Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita berkumpul di tempat ini dalam rangka akan menyaksikan prosesi akad nikah antara Agus Suranto bin Semijan dengan Reski Wahyuni binti Tugimin M. Arifin. Tentunya kehadiran kita bersama-sama di tempat ini insyaallah akan menjadi doa dengan harapan nantinya akan menghantarkan dan menjadikan keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah, amin. Mengawali prosesi akad nikah, kita dengarkan bersama-sama khutbah nikah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladzi amarana bin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi ja'ala an-nikaha sunnata rasulih wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shalatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan wa ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Muhammad Syahril, kita ke sini kah? Bismillahirrahmanirrahim. Saya serahkan perwalian saya kepada Bapak Penghulu KUA Kecamatan Telok untuk menikahkan adik kandung saya yang bernama Reski Wahyuni binti Tugimin M. Arifin karena Allah. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim sekaligus memohon izin dan ridha dari Allah, saya terima amanah ini untuk dilaksanakan. Ya, saudara Agus Suranto dengan Reski Wahyuni, sebelum saya nikahkan, yang mana walinya dalam hal ini Bapak Syahril selaku wali telah menyerahkan kepada saya untuk menikahkan Reski Wahyuni dengan Agus Suranto. Namun sebelum itu Agus Suranto dengan Reski Wahyuni diminta untuk memperbaharui 2 kalimat syahadat yang diawali dengan istighfar. Ikuti saya tuntut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illahu. Allazi la ilaha Illahu. lahu Al-hayyul qayyum. al-hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilahi. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, syahadatnya
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi pula bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Baca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, Saudara Agus Suranto sekali lagi diminta keikhlasannya untuk berniat. Niatkan dalam hati karena Allah bahwa pernikahan saudara hari ini dengan Rizky Wahyuni semata-mata karena Allah, dengan harapan insya Allah akan mendapat ridha dari Allah. Jadi berniat dan niatkan dalam hati karena Allah. Saya berniat. Dalam hati saja. Coba dalam satu kan yang pakai mic bisa terima nikah ini. Tidak usah pakai bapak, langsung saja. Rizky Wahyuni binti Tugimin. Bin Arifin. Dengan mas kawin. Cincin dulu, cincin emas. Dan seperangkat alat sholat. Tunai karena Allah. Itu sebentar ya, bisa? Bisa yang kiri ya, pegang ya. Di awalnya saya bismillah, ikut bismillah. Setelah itu tunggu sampai saya mengatakan tunai karena Allah, saya kasih goyang, dijawab saya terima nikah. Ya, bisa juga saya terima nikah dan kawinnya, boleh? Ya, oke. Saksi Pak semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Agus Suranto bin Samijan. Wahai saudara Agus Suranto. Nanti saya mengatakan tunai karena Allah. Tanya bismillahnya itu. Oke, ulang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara Agus Suranto bin Samijan, saya nikahkan saudara dengan seorang perempuan yang bernama Rizky Wahyuni binti Tugimin M. Arifin, yang mana walinya telah mewakilkan dan menyerahkan perwaliannya kepada saya untuk menikahkan Rizky Wahyuni dengan saudara dengan mas kawin, cincin emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Rizky Wahyuni binti Tugimin Mu'arifin dengan mas kawin, cincin emas dan seperangkat alat sholat dibayar tunai karena Allah Ta'ala. Ya. Saya tidak ulangi karena saksi mengatakan sudah sah. Oleh karena itu dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mari kita berdoa bersama-sama, semoga dengan disatukannya dan dijadikannya antara Agus Suranto dengan Rizky Wahyuni, dalam arti sudah disatukan dan dijadikan menjadi pasangan suami istri yang sah. Insya Allah sah menurut ajaran syariat agama kita, yaitu agama Islam, dan tentunya sah menurut undang-undang perkawinan yang berlaku, yang ditandai dengan adanya pengakuan dari negara,
lewat Kementerian Agama sehingga terbitlah yang namanya kutipan akta nikah atau biasa kita sebut dengan buku nikah. Oleh karena itu mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil haya'i minhum wal amwat. Innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa. Ya Allah, padukanlah cinta keduanya, yaitu cinta antara Agus Suranto dengan Reski Wahyuni, sebagaimana engkau memadukan cintanya Nabi Adam dan istrinya Siti Hawa. Wa alif bainahuma kama allafta baina Ibrahim wa Hajar. Ya Allah, anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh dan solehah, sebagaimana engkau anugerahkan keturunan yang soleh dan solehah kepada keluarga dan keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa alif bainahuma kama allafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, jadikanlah keluarga mereka menjadi keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, sebagaimana engkau anugerahkan kepada keluarga junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana ya, dengan selesainya kita ikuti bersama-sama proses akad nikah antara Agus Suranto dengan Reski Wahyuni, maka mulai detik ini, mulai saat ini saudara Agus Suranto sudah sah dan sudah resmi menjadi suami dari Reski Wahyuni, sehingga segala tanggung jawab dari keluarga Reski Wahyuni beralih kepada saudara. Setelah sah dan resmi menjadi suami, ada amanah, ada tanggung jawab yang harus saudara jalankan. Apa bentuk tanggung jawab itu? Itu sudah tergambar di dalam buku nikah lembar terakhir, yaitu di sigak taklik. Tidak usah dibaca ya, tidak usah dibaca. Tapi saudara Agus Suranto nanti kalau duduk-duduk santai, ambil ini buku nikah, dibaca dan dikasih dengar istrinya. Karena sigak talik itu adalah janji suami terhadap istri. Di dalamnya ada 4 poin isinya. Salah satu di antaranya mengatakan bahwa seorang suami wajib. Ada kata-kata wajib di dalamnya. Apa itu wajib? Kalau dikerjakan mendapat pahala, tetapi kalau ditinggalkan pasti juga mendapat dosa. Apa yang wajib saudara lakukan? Wajib memberi nafkah. Ingat, nafkah ada 2 macam. Ada nafkah lahir dan ada nafkah batin. Apa itu nafkah lahir? Itulah nafkah yang dibutuhkan dalam proses kehidupan dalam rumah tangga, makan dan minum dan seterusnya. Biasa kita singkat, ada sandang, ada pangan, ada papan. Itu tanggung jawab suami sebagai kepala dalam rumah tangga. Itu satu, itu nafkah lahir. Yang kedua, nafkah batin. Apa itu nafkah batin? Sudah tahu nafkah batin? Ya, nafkah batin itu gambarannya hubungan suami istri. Al-Quran mengatakan wa ashiruhunna bil ma'ruf, pergauli istri kamu dengan cara yang baik. Yang mana yang dimaksud cara yang baik? Ikuti tuntunan ajaran agama. Kalau agama mengatakan bagus, lakukan. Tetapi kapan agama mengatakan tidak bagus, bahkan bertentangan dengan ajaran agama, tinggalkan. Saya kira itu gambaran singkat. Nanti dibaca-baca. Saya langsung
wajah cantik yang kau sembunyikan di balik kerudung putih. Tersembunyi kau cantik alami anugerah ilahi, tapi bukan karena itu aku cinta padamu, juga pula karena itu aku sayang padamu. Kau hiasi diri dengan budi pekerti, hambakan diri anugerah ilahi. Itulah yang menyebabkan aku cinta padamu, itulah yang menyebabkan aku sayang padamu.
ya pamakan jang pemu lari aliku rekon kaya otak mu papada kadang tuwe rekonya ni janina temu jali temu
Jane sing dadi bojoku iki sapa sih asline? Nek sing arep iki pantes dadi makmu ku pantes. Lagi. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto lambe Wes kadung mati rasaku ora Rungokno tangisku Becike kowe rasaku uripku Pariyasan grangge lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wes salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu tetep tak sepuro Dik tapi ra iso lali nang ati iki piye pupus sing langsa mas loro wis tenan boyo Mahesa apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentike wong liya apa kono sifatku saiki wis citra kaya lumut ing pikir segara Loro
beto ati beto lambe. Wis kadung Pari biasa ngrangge lintange ngangkoso kuwi teko manungso marang rasa. Kalau nggak Mas Gary kurang nyeni. Selamat malam semuanya. Malam sahabat-sahabatku, kita goyang buat Anda semuanya. Mahesa. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke
hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban luka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Yo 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 yo, Mahesa, sehat selalu yo. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa aku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Yeay! Neka Mas Keri kurang nyeni. Selendang biru
Saurin lho, Pak. Sauri lho, Mas. Lah nggih to. Ben ndang gayeng kok. Lanjut nggih. Petis manis yen cak segi ati nyoto
Sakala dumo ing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang akhir jagat ngene kono kesamono ana titeng Gusti Rayu Reski Wahyuni nuli-uli kang badhe jenengan tukrami demen patinipun Bagus Agus Riyanto putra angka 3 saking panjenenganipun Bapak Samijan miwah Ibu Samina Lona tindak ira sinapata pinanten sarimbit ingkang gegalian kanthi asta jabat astra nika ateges pratandha nalika ingkang sampun dumugi dumawane mangsa kala dumuwing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang akara jagat nalika pantes yen to Sriat Maja pinganten sarimbit angagem ingkang busana sarwi kembar Lha sampun lenggah mapan wonten ing Hanggana Rasnika ateges Sang Rantu rawuhipun pinanten kagung mugi andinira kepareng ninggal mangsa mudha angracut alam remaja manjing tatarasening gesang kadewasan sembodo kang jinangga jumbo ingkang kinayuh dadya ingkang kasti obro markata kang busana anggergani sarya dirah kusumaning ayu
Inggih punika Rayu Reski Wahyuni putra ingkang angka sekawan saking panjenenganipun Bapak almarhum Tugimin pasangan miwah Ibu Ngadinem. Nggih putra putri Bapak Ibu para tamu wah kakung putri ingkang sampun rawuhipun pinganten badhe menika adicara badhe dipun purwakani. Iki acarane rasa langsung wae to? Nggih, nganten lanang niku pasrah Mas Warlan kali Mas Wahyudi. Nggih. Ajeng dasare nggih. Ning kesane didaleni. Sing Duh niku pinanten kakung jengkar saking sasana Palerman manjing sasana wiwaha menika badhe dipun temokaken sakmangketipun dipun acarane pasrah lan panampi ingkang mratesaken tempatemanipun kadang kula sepuh menika Raka Kang Mas Paran yang dados panampi nulih menika. Monggo ingkang badhe akan meratitesaken rencenge adicara temu manten kawula aturi sawiga ing gati samarta ing diri menika badhe dipun purwakani adicara sakral menika panggihipun pinanganten kekalih ingkang badhe meratitesaken panjenenganipun Bapak Turyanto kalian Mas Randy Ronggo channel kawula aturi siyaga. Nggih. Nggih badhe adicara badhe purwakani kula nyuwun kairing gending sesanti mulya monggo dajeng lina. Ayo satset nyambut gawe. Nggih nuwun sepanten iki wau dadak sih mangan soto Bang Jo. Ditelepon Randy wong biasane Randy wis nggawa MC dhewe temu manten.
Wios Uninga adicara panggih pinanganten kekalih badhe dipun purwakani antawisipun menika panjenengan Rorayu Reski Wahyuni putri ingkang kawan sakipanipun Bapak almarhum Tugimin miwah Ibu Ngadinem ingkang badhe dipun dhaupaken kalian Bagus Agus Suranto putra ingkang angka 3 saking panjenenganipun Bapak Samijan pasangan miwah Ibu Saminah menika maligi atur kula kasuwun ingkang badhe meratisaken adicara panggih kawula aturi sawiga ing ganti samapta ing diri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa bihi nasta'inuhu wa ala umuri dunya wal yatin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. La haula wa la quwata illa billah. Nuwun kawula kepareng nuwun para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang agung ing mastuti dumateng bebean ingkang utama. Dumateng para Triagung pangembating praja satraning gari ingkang dados panuntun dumateng kulawan panjenengan sami lan ugi dumateng para kadang mitra muda werda ingkang sinudarsana maliki atur kunjuk dumateng panipun Bapak almarhum Tugimin miwah Ibu Ngadinem. Monggo sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing ari kalenggan punika kula panjenengan sami tansah pun diparingi kadang-kadang kenikmatan. Dan juga kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan jasmani, kenikmatan Islam. Sehingga kula panjenengan sami saged makempal wonten dalemipun Bapak almarhum Tugimin miwah Ibu Ngadinem menika kula ing mriki badhe marartisaken rencana adicara menika acara panggih lan ugi menika adicara pasrah lan ugi penampi ingkang ngaturaken pasrah sakmangke menika panjenenganipun kadang kula sepuh pepudan kawula Raka Kang Mas Palan ingkang dados panampi menika panjenenganipun Bapak Wahyudi ingkang dipun dinajaran panipun Risal Fauzi lan ugi Mas Suraji. Boten katrupen selawat serta salam tetep terculah limbahkan dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo bijang sapanipun wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Nulir balgah para tamu sedaya. Kula ing mriki wiwaraning pambyawara. Panjenengan adicara punika kula hamung titah sak mantah jalma manungsa lumrah. Hamba bilih kula nggadhahi kalepatan saugi kirang nuju krami teman-temanipun kula pribadi bangja mawantu-wantu nyuwun tansah agunging pangaksama ingkang agung. Nalika kula nyuwun donganipun panjenengan wonten ing adicara pawihan pahargyan wonten ari kalengan sangkur ngantos sak pungkasipun mugi-mugi tansah manggih rahayu kalibjengan. Kula nyuwun donganipun kanthi pambuka donga bismillah sesarengan adicara pasrah lan ugi panampi mugi-mugi tansah manggih rahayu kawiljengan sedayanipun nuwun. Bismillahirrahmanirrahim.
Menika adicara pasrah dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh Raka Kang Mas Suparlan wedal kasumakaken samangke ingkang badhe panampi panipun Bapak Wahyudi Jalasan Dinajaran Riras Pausi Saroji wedal kasumakaken dumateng kadang kula sepuh Raka Kang Mas Suparlan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda waddinil haqq liyudhhirahu maladil kulli walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kala nuwun linepatno ing deduka sampun ngantos kagalih kula cumantaka neranya ing tata tafsila. Hanamung keparengna hamunggil sawetawis hanggenipun handika sami wawan pangandikan. Dumateng para sesepuh, para pinesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang sampun pono ing pawas lebda ing pitutur ingkang tuhu kinabekten. Kunjuk dumateng para alim, para ulama, para ustaz lan para kiai. Lumebaripun dumateng para santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka dados panuntun kiblating panembahan ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng para pengembating praja satriyane negari mongko dados pandam-pandami para kalwadasih ingkang pantes nampi pakurmatan. Dumateng para muda-mudi tumaruna karibku sumrambahipun dumateng para tamu undangan kakung Sumana Putri. Saderengipun kula matur sumangga kala dherekaken ten sareng-sareng munjukaken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas Asih. Bilih kita sedaya wonten ing kaanggahan siang menika tasih dipun paringi kesehatan, dipun paring kesempatan sehingga kita sedaya tasih saged makemal manunggal wonten bale wisma pahargyan panjenipun Ibu Ngadinem kanthi manggih rahayu wilujeng tinebihna saking nirbaya nir ing sambikala. Amin. Salam saha selawat kita tujuaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang sampun ngasta rahmatan lil alamin. Ugi piyambakipun ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah syafaat min hadi sya'ah ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin. Dumateng para sesepuh, para pepunden, tamu undangan ingkang bagya mulya. Dene sowan kala wonten pahargyan menika sepindah saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Samijan Ibu Saminah. Lumantar kula ngaturaken salam saha taklim. Salam saha taklim mugi kunjuk dumateng keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ngadinem kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi dedonga kala wau sedaya ingkang rawuh wonten kalanggahan dalem menika wabil khusus panjenenganipun Ibu Ngadinem
tansah manggih kawilujengan katentreman fidini fidunya wal akhirah. Dene salajengipun saking panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Samijan Ibu Saminah lumantar kaula saperlu nglarapaken utawi masrahaken sekar Jepaka mulya saksele. Lan inggih temanten kakung anak Mas Bagus Agus Suranto putra saking panjenenganipun Bapak Samijan Ibu Suminah ingkang mijil saking Dukuh Candirejo Kalurahan Jurang Jeru Kecamatan Karamalang Kabupaten Sragen. Saperlu hanetepi pasarujukaning perembakan ing wekdal kawur menika nun inggih wonten ing dinten winatan. Dinten menika temanten kakung anak Mas Bagus Suranto badhe kapanggihaken minurut adat Widiwidana ingkang tansih lumampah wonten ing mriki kalian Roro Ayu Putri Rizky Wahyuni. Pramila temanten kakung kala pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Wahyudi minangka sulih saliranipun. Dene salajengipun minangka tangsuling katresnan kula gikinanten sasana redana ingkang awujud arta. Nyuwun pangapunten kala mboten mangertosi wilanganipun arta menika. Lan ugi menika wonten uba rampe ingkang majemuk. Mugi sedaya kala wau sageta hangkaraketaken anggenipun sami bebesanan lumantar timpinanganten sarimbit. Dene salajengipun hambuk bilih hadicara pahargyan wonten ing kalanggahan siang menika sampun paripurna. Kula sedaya pengombyong penganten kakung badhe nyuwun pamit nyuwun lengser. Ugi nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula lengser saking griya pahargyan ngantos griya kiyambak tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mengkaten ageng saged kula aturaken saderengipun kula akhiri kula nglenggana bilih anggen kula matur kala wau awal dumugi akhir tasih kathah kekirengan saha kalepatan tasih kathah basa kula ingkang boten tata pramila kala tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra bangsami. Akhire sepat jasa kumullahu khairan khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kalau sampun pasrah dumateng panipun kadang kula sepuh Roko Kang Mas Supalan sampun katur masrahaken sekar kencana mulya lan ugi kuduk saksele. Menika mugi lan ugi urun tukon bumbun wonten gandok lan dapur. Mila mekaten badhe ingkang panampi dumateng panipun Bapak Wahyudi ingkang jinajaran dumateng panipun kadang klonem Dimas Rizal Pausi mewah ugi kadang klonem Dimas Suraji wedal kasumanggaaken dumateng panipun Bapak Wahyudi kasuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina anbiya'i wal mursalin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa alihi wa ashabihi ajma'in la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.
dumateng para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten, langkung-langkung dumateng para pangambyuk penganten sedaya ingkang tansah kawula hormati, tan kantun dumateng para tamu undangan sedaya ingkang sami rawuh ingkang tansah kawula benggaaken. Sadanipun monggo kita ajak sareng-sareng ngunjukaken ros puja astuti puja astuti wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun mapinten-pinten paring kanikmatan karahmatan sarta hidayahipun sahingga kita sedaya saged makempal manunggal nyawiji wonten ing pahargyan mriki boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Wondene selawat sarta salam katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang ngasta rahmatan lil alamin, nabi ingkang kita tunggu-tunggu sahabatipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Mugi-mugi kita sedaya kalebetaken golonganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Saderengipun kawula nyuwun penggung pangapunten ingkang sageng-agengipun awit menapa kawula sulih salira saking panjenenganipun Ibu Ngadinem kapurih nampi pasrah pinganten kakung saking panjenenganipun Bapak Suparlan. Kaping sepindah panjenenganipun Bapak Suparlan nitipaken salam dumateng panjenenganipun Ibu Ngadinem pramila samangke badhe kawula aturaken panjenenganipun Ngadinem kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun panjenenganipun Bapak Suparlan masrahaken temanten kakung wonten ing mriki nonijih kawula tampi inggih samangke badhe kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ibu Ngadinem dalah sedaya ubo rampe redana utawi ubo rampe pakerti samangke badhe kula aturaken dumateng Ibu Ngadinem mugi-mugi saged to ngenteng-entengi anggenipun kagungan hajat panjenenganipun Ngadinem. Salajengipun panjenenganipun Bapak Suparlan menawi sampun pahargyan sampun paripurna badhe ngaturaken kundur pramila kawula hamung saged nderekaken ngaturaken sugeng tindak mugi-mugi saged tumbuhi dalemipun piyambak kanthi boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Pramila semanten saking kawula anggen kula matur mbok bilih wonten klentah-klentah kula anggen kula matur kawula nyuwun pamunten ingkang sageng-agengipun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuli hadicara pasrah lan ugi penampi sampun paripurna. Menawi mila pangaten adicara sajipun menika adicara temu manten pinanganten sarimbit ingkang dipun badhe pratisaken dumateng panipun kadang kula Bapak dan kawula Bapak Turyanto didukung kalian seni tari rumah pengantin Randy Ronggo channel telesan Ibu Adel. Monggo Kasem Agung dipun paringi spot rimen Mas Ri. Wus dumugi dumawaning mangsa kala dumawing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat
nalika semana ana titahing Gusti Rara Ayu Wahyuni badhe kang jenantu kramit pawun panggahaken dumateng panipun Agus Suranto lonalon tindakipun pinanganten kakung nunika Bagus Agus Suranto ingkang saya dangu saya caket saya cetha saya ngalela nuli pinanganten saribet sampun lamat-lamat sampun katon saya caket saya cetak saya cetha saya ngalela badhe kumlawe astane nunika badhe bebalangan ingkang sinebat gondang kasih lan ugi gondang tutur monggo pinanganten kakung melampahipun radi alen-alen nalika sampun lamat-lamat sampun cetak cetha ngalela pinanganten sami dadi bebalangan ginantalan gondang kasih ingkang gondang tutur lebih pratondo pinanganten sami sampun badhe panggih badhe menika jabatan asta ingkang kamisetan gondang kasih gondang tutur ingkang winangsulan benang seta ingkang anujut gondang kasih lan gondang tutur ingkang saking surah Atemurose surah Atemurose ayen dilumah kurebit rupane amung yen dinigit padha rasane lha sampun jejabatan asta menika ingkang marpuredi putra saha putri pinanganten sarembit sak mangke sageta ngurapaki wonten bebrahan ingkang wonten alam donya muga pinanganten sak mangke menika asiraman turya ingkang wening menika turya ingkang mangku werdi dados panguripanipun tiyang agesang ingkang toya dipun wadhaken wonten Kendi Pertala kendi wis ngarani lemah Pertala iku mah nggih nika tiyangnipun badhe mantuk saking lemah kundur wonten lemah oleh menika pinanganten putri hanyembah dumateng kakung ateges mengkuwerdi menika pinganten putri ngangkat derajatipun tiyang kakung lha nika pinanganten kakung badhe ngidak tigan pecah biar saknalika tigan menika mengku werdi menika ingkang werni angka kalih pethak lan kuning menika dados setunggal mugi-mugi pinanganten Rara Ayu Reski Wahyuni kaliyan Agus Suranto dados nyawiji mugi-mugi dados pirukunan ngantos kaki-kaki lan nini-nini ngantos wonten ing bumi ndelahan mugi-mugi bahagia slamet donya lan akhirat menika pinanganten putri Reski Wahyuni hamba sesamparan saking midak tigan pecah biar saknalika ingkang mengkuwerdi menika berdikari mandiri menika ingkang ampun ateges menika agesang menika panjenenganipun Rara Ayu Reski Wahyuni kaliyan Agus Suranto sampun sakmangke dados keluarga ingkang saged nyembadani menika ya ngayomi ya nguripi ya nafkahi lahir lan batin
Ibarat urip ayo dilakoni, urip susah padha dilakoni, ayem tentrem ayo padha dilakoni. Menika ateges ngubengi ping angka 3 jaman menalika sepuro nabi menika ingkang ngersakaken kersa, menika ingkang remen, menika angka ingkang ganjil. Menika mugi cekap semanten panjenenganipun Bagus Agus Suranto ingkang sampun kadhapaken dumateng Reski Wahyuni hamung kaping sepindah mawon. Boten enten sing saged misahaken pinanganten kakung lan putri kecuali maut ingkang saged misahaken. Nuli ngapurna adicara bebalangan lan ugi medak pejansah pecah saknalika menika bapa Tugimin lan Ibu Ngadiem menika ngagem sindur binayang. Menika ingkang kawaston Tutwuri Handayani. Menika ingkang bapa menika dados patuladan wonten ing ngarsa. Ing ngarsa Sun Tulodo, ing madya Mangun Karsa. Ing ngarsa nika panjenenganipun bapa lan ugi ing madya pinanganten Sarimbit. Ingkang Tutwuri Handayani menika Kang Rama lan Ibu menika hamung dukung handherekaken pinanganten sakmangke anggadhahi gegayon lan ugi kekarepan lan cita-cita mugi kaleksanan. Bilih menika putri wonten badhe menika pangkon timbang dumateng Rama Ibu menika ditimbang-timbang putra piyambak kalih putranipun temanten menika raosun kados pundi. Menika ingkang badhe prantesaken adicara panggih lan kucar-kucur panen Ibu Widya kawula mratirasaken dumateng pinanganten kekalih. Menika Bapak Tugimin ingkang makili menika mangkukeng putra wonten tengah riyen mlampahipun tengah. Lah ingkang kakung wonten tengen, ingkang putri wonten iki dipun timbang menika keng putra putri dipun pangku, ibu menika nderek tanglet kalian Keng Rama. Lah menika dipangku terus ibu menika lenggah wonten ngarsanipun. Boten ngertos ngarsanipun ngajengipun. Lah menika tanglet kalih Rama. Nggih. Pripun Rama? Iya to apa Bune? Pripun auranipun berat pundi? Nggih, putra temanten kalih putra piyambak. Alah buke abote padha. Ya, sudah. Itu ibarat mengandung arti filosofi ibu-ibu. Anaknya sendiri dan menantu itu beratnya sama, jadi tidak dibeda-bedakan. Di rumah makan ya apa adanya, kan begitu. Kecuali sudah nanti beli rumah sendiri, ya itu mengandung filosofi dalam arti timpang panggon. Anak dan mantu beratnya sama. Ya. Nah menika sak mangkenipun sampun katur Rama lan Ibu ngaturaken pangkon timbang menika adicara selajengipun menika kacar kucur. Oh dahar. Oh sungkem. Menawi sungkem menika kedah ngelolos dhuwung. Menyabut keris menika sinten ingkang badhe nyabut monggo. Master kawula turing lolos dhuwung lan ugi raka Kang Mesuparan monggo. Badhe sungkem putra putrinipun miwah Rama Ibu. Nggih. Sungkem monggo sing kakung riyin kalian Pak lolos dhuwung riyin monggo nggih. Bapak Raka Kang Mesuparan lolos dhuwung. Lah ngoten nggih. Nggih wonten mriku mboten napa-napa. Lah menika sungkem. Mereka melampahipun ingkang putri wonten wingking, ingkang kakung wonten ngarsa.
Kakak di depan, Kakak Agus Suranto. Dan adik Reski di belakangnya. Ya, sungkem kepada ibu ya. Mereka adicara sungkem nyuwun berkah saha donga pangestu monggo dipun iringi Ibu Pertiwi. Lha menika adicara sungkem kula nyuwun kaending gending Ibu Pertiwi. Lha nggih. Sungkem kawula Rama Ibu. Kula kang putra punika Agus Suranto nyuwun berkah saha pangestu lan saha idi palilah Rama Ibu. Kula nyuwun pangestu badhe bebrayan agung kula nyuwun berkah Rama Ibu kula amung repotaken tiyang sepuh wawit bayi cenger lahir ngantos remaja ngantos dewasa tansah ngrepotaken Rama Ibu. Kula dereng saged bales napa kemawon Rama Ibu ingkang anggula wendah mboten wonten lelahipun dumateng kula Rama Ibu. Iya nggih tak tampa sungkem banget betu ya nggih aku dadi wong tuwa mung tansah ngeki pangestu ya nggih cah bagus. Opan-opan anakku ya nggih Rizky Wahyuni aja mbok siak-siake ya nggih. Aku titip daging sak tempel gedhe sak tetes ya nggih. Anakku titip Rizky Wahyuni ya nggih opan cah bagus. Nggih Rama Ibu. Pangestu panjenengan kula tamping wonten berkah pangestu mugi-mugi anggen kawula bali bebrayan agung tansah dados kaki-kaki lan nini-nini Rama Ibu mugi-mugi ngantos donya ngantos sak delahan Rama Ibu. Nalika Kang Putri Rizky Wahyuni badhe nyuwun donga pangestu lan ngaturaken wonten kelepatan dumateng Rama miwah Ibu. Mereka badhe sungkem pangabet Rama Ibu. Sungkem pangabekti kula jenengan tampi Rama Ibu. Kula nyuwun donga berkah saha pangestu. Mugi-mugi anggen kula badhe mbangun bale wisma tansah manggih rahayu dipun paringi kelancaran, dipun paringi kebahagiaan, dipun paringi kemudahan anggenipun pados urip wonten alam donya Rama Ibu. Kula dereng saged bales kalian Rama Ibu anggenipun anggula wendah mulai jabeng bayi cenget ngantos dewasa mung repotaken tiyang sepuh mawon Rama Ibu. Iya nggih wis dadi kewajib aku dadi wong tuwa ya nggih ya. Mbok menawa aku dadi wong tuwa kowe duwe panyuwun wingi njaluk mobil njaluk omah urung iso nukokke ya nggih ya. Aja dadi atimu ya nggih ya. Muga-muga uripmu kowe ndek jodoh karo sing mbok tresnani Agus Suranto iki uripmu iso ayem tentrem bahagia mulya nganti slamet dunya lan akhirate. Lho nggih Rama Ibu pangestu panjenengan kula tampi Rama Ibu. Lho nggih adicara sungkem sampun paripurna. Menika adicara salajengipun dahar. Oh nggih tasih ingkang wonten mriki. Menika badhe sungkem dumateng kadang pisan. Lan Pak Lek Pak D nuwun Rama Ibu Pak Lek Pak D Pak Cilik kula nyuwun donga berkah pangestu ingkang sampun rawuh sedaya nuwun berkah saha pangestu Pak D Pak Lek lan Bapak besan Rama Ibu. Iya nggih panyuwunmu tak tampa ya nggih ya tak pangestoni ya nggih ya. Aku dadi wong tua mung isone ndongake karo nyuwun karo Gusti Allah karo sing rawuh kabeh nggih. Muga-muga uripmu sok mben dadi keluarga ingkang samawah
sakinah mawadah warahmah lan ugi ndang cepet dikai momongan yo le yo cah bagus. Nggih Rama Ibu, Pak Lek Pak De Pak Cilik kula tampi. Donga panjenengan matur sembah nuwun. Nuli nggih Rama Ibu, Pak De Pak Cilik Pak Lek kula nyuwun donga berkah pangestu. Kula badhe bangun bali wisma kula nyuwun donga idipalasa pangestu dumateng panjenengan Rama Ibu Pak De Pak Lek. Muga-muga anggen kula bali bangun bali wisma tansah manggih rahayu sak lami-laminipun dipun paring rejeki ingkang kathah kados toya ingkang alir boten wonten telasipun. Nggih, sampun menika. Nggih. Menika adicara sungkem sampun paripurna menika adicara dahar kelimah, dahar walimah. Monggo dipun anake. Berdiri dulu, dipasang lagi ini. Diberi dulu dipasang menghadap kiblat. Mana kiblat? Kiblatnya kemana ini? Kulon mana? Sana menghadap kiblat Mas. Kiblat ya. Paya direstui oleh Allah ya. Menghadap ke kiblat Mas. Iya. Dipasang kembali Kang Mas. Ya, memasang kembali ya. Artine keris iku mengandung arti gaman, agemane iman. Jadi orang harus punya iman ya, yang kuat. Walaupun akan badai melanda kita, bumi mau hancur, kita tetap teguh kepada suami dan istri. Istri harus taat kepada suami di dalam rumah tangga. Dan juga suami harus bertanggung jawab sepenuhnya. Tidak memandang kaya miskin, yang penting berumah tangga harus bertanggung jawab. Ya. Tentunya monggo lajeng kewala menika lanjutipun menika monggo kairi gedeng sesanti mulya dahar kelimah, dahar walimah. Mengandung arti menika makan ibarat berumah tangga. Pahit, getir, manis, pedes nanti akan dijalani berdua. Rumah tangga apapun yang terjadi kita tetap saling setia menemani. Jangan cuma kalau punya uang banyak disayang. Kalau tidak ada uang abangku tendang. Tidak boleh. Jadi urip kuwi kudu padha nglenggono. Nyambut gawe untuk hasil gede ya disimpen. Sebagian untuk makan, sebagian ditabung untuk beli rumah, untuk beli mobil, untuk mencukupi kebutuhan rumah tangga. Iya. Monggo ingkang badhe praktesaken dahar kelimah, dahar walimah dumatempanipun Pangrembo Busana Mbak Sunarti Widya. Ya. Disiapkan dan juga air minumnya. Iya. Monggo ingkang putri riyen nyuapin suami riyen nyuapin garwanipun nggih. Gantosan nggih. Dipegang dagunya Mas. Sebetulnya satu-satu Mbak Narti, terus itu dagunya memegang yang satu. Sebetulnya satu-satu dulu piringnya itu. Jadi untuk saling menyuapin. Tolong air minumnya belum ada, dikasih untuk air minum. Tunggu dulu. Porongah pertama menika adicara sakral saking Kartosuro Adiningrat ingkang sampun sinengker wonten ing Jawa Tengah. Nggih, menika muga dipun pratisaken Mbak Widya menika daharanipun monggo tangane. Ya saat gantian iya. Monggo dahar kelimah. Yo mulai Mas yo. Ini sayang istriku. Untuk senyum ya, iya adanya cuma ini Mas, sambal bawang. Ya ndak apa-apa Nduk, yang penting kamu siap menemani saya walaupun apa adanya ikan asin dan juga sambal bawang. Yang penting hidup kita bahagia. Ya, ya jangan banyak-banyak nanti kekenyangan untuk syarat saja ya.
Ya dipersingkat saja ya. Langsung kasih minum. Itu mengandung arti minum air. Air itu untuk suatu sumber kehidupan. Kita kalau tidak ada air tidak bisa hidup. Ya, minum. Tunggu dulu bersamaan biar ditelan dulu toh Mbak Widya, pelan-pelan ya. Ya Mas Agus ngasih minum adik Rizky dan juga adik Rizky kasih minum Mas Agus ya. 1, 2, 3 iya. Ngunjuk terto wening ingkang mengku werdi menika terto menika banyu wening menika bening. Terto wening sampun kaunjuk dumateng penaten saringgit wening pikirmu meningno atimu jumangkah pados upo kedah dipun paringi lancar nggih. Monggo dipun tarik lap mriki nggih. Tisu Mbak Narti kasih tisu pengantinnya. Sudah ada tisunya belum? Kok tidak ada kucur-kucurnya Mbak Narti mana? Itu menandakan bahwa sang suami itu memberi rezeki semuanya dikasih sama istri. Harus ada ya uang receh. Kacang kawak, gude kawak, pari kawak, luweh kawak pinanganten kekalih. Ya dibekang berdiri, habis itu dititipkan sama ibu. Jangan sampai tumpah Mas ya. Kalau tumpah hidupnya nanti boros. Tidak bisa nyimpen rezeki. Pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kaya kunduk kaya guna kutukku nyambut gawe. Saulan entuk 12 juta dikeke kabeh. Gen kenek nggo tuku lemah. Gendang naik haji ke Mekah Al Mukarramah mulih bangun omah sing megah lan mewah ya. Dalam arti ini filosofi ibu-ibu, hasilnya suami 1 bulan penuh gajinya dikasih istrinya semua dan dititipkan kepada ibu-ibu. Titip itu Bu ya, rezekinya Mas Agus Suranto disimpan. Lihat kamera di sini ya. Ya rezekinya kasih ibu baru ditaleni ya. Ya sudah lepas kasih ibu itu kasih ibu ya. Jangan sampai tumpah iya. Ya duduk kembali pengantin kakung atau laki-laki di sebelah kanan, pengantin putri di sebelah kiri ya. Nah, itu mengandung arti filosofi pada Bapak Ibu sekalian. Itu artinya semua hasilnya laki-laki diserahkan kepada istri semua. Laki-laki tidak boleh selintat-selintut ya, supaya hidupnya tentram. Kalau mau beli apapun harus bilang sama istri, jangan dipakai judi. Tidak boleh. Ya oke, terima kasih pada Bapak Ibu hadirin semua. Acara sakral satu persatu sudah selesai dengan khidmat. Atas doanya tadi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Acara ini diberi keselamatan, diberi kelancaran dan diberi kemudahan. Amin amin ya rabbil alamin. Niki berkah para tamu sedaya. Adicara satunggal pokok sawiji sampun purna. Mila makaten monggo ingkang badhe-badhe foto-foto pangeston kawula aturi. Ibu-ibu yang mau dipersilahkan untuk mau berfoto-foto dulu baru makan. Makannya belum diserahkan kepada tuan rumah, saya yang mewakili. Ya Bapak Ibu dipersilahkan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Apabila menu kurang sedap, kurang mantap, kurang enak, saya mewakili dari tuan rumah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Marilah sebelum kita menyantap hidangan yang sudah ada, kita awali dulu dengan berdoa. Kita menurut agama dan keyakinan masing-masing. Saya selaku sebagai agama Islam akan mendoakan makanan semoga berkah dan barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima royaktana wakina ajabanar. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Acara sudah selesai. Dan langsung saja kalau acara sudah selesai kita hibur. Artisku berdiri sini satu lagunya dandut dulu. Lagu apa Ibu atau mau menyanyi Ibu? Cantiknya yang di depan deh. Lagunya apa Ibu?
Apa? Minta lagu apa? Ini Mbak Elsa. Oh iya Mbak Elsa, lagunya apa Mbak Elsa? Cantik nak kodong. Asri tunggu dulu, saya tampilkan biduan kita, tamu undangan kita kasih kesempatan Mbak Elsa. Lagunya apa Mbak Elsa? Nggak usah malu Mbak Elsa, siapa tahu nanti saya rekrut jadi artisku Elsa. Body boleh, wajah cantik, kurang apa lagi dong? Apa lagunya Mbak Elsa? Hah? Cepat Mbak Elsa, ayo. Yang biasa dinyanyikan Mama. Nggak mau? Oh, mamanya yang mana? Oh, Siwi berarti lagunya Sisa-sisa cinta. Nyanyi dulu baru makan. Ayo. Inilah artisku paling andal. Sisa-sisa cinta berdiri sama MC-nya sini. Makanya simpan dulu karena tamunya senang, nanti gampang ya. Ayo ya. Tepuk tangan buat mamanya Elsa Ibu Siwi. Ini mamanya tidak kalah. Sisa-sisa cinta. Cepet lah kok ndak do melongo. Ayo, selak tutup mulai. Ayo Mbak Siwi, mic-nya dipegang Mbak Siwi. Asik. Goyang dong. Sini Mbak. Ayo Mbak Elsa, goyang dong sama Bang Jo. Hey. Asik. Goyang dong. Sudah berpisah. Bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Bila kita jumpa ditemani mama dok, nanti nyanyi lagi. Ayo Cahayu, ayo kasih mamanya itu. Ayo, cantiknya Mbak Elsa, saya merinding kalau pegang tangannya, gemetar tangan. Ayo ditemani mama nyanyi. Ada saweran 500.000, alhamdulillah. Kasih di piring, jangan diundang artisku. Goyang dong, sudah disawer ranking 400.000. Semoga dilipat gandakan rezekinya 70 kali per hari. Yo. Mungkin di sana masih ada cinta. Mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa
Oke Mbak Siwi, terima kasih. Itu adat-adat Bapak Turyanto. Anu masih satu dulu Pak Randy dulu Pak Tur. Baru selesai acara baru buka. Mas Randy apa tadi? Gambyong Parianom dari Jawa Tengah tentunya akan dibudayakan kepada Bang Randy Rogo Channel untuk melestarikan kebudayaan bangsa Indonesia supaya maju pesat dan tidak mati suri. Gambyong Mari Kangen. Mohon izin Bapak Mudin Turyanto diselingi satu dulu, baru acaranya Randy sudah selesai, tinggal acara kita dari kita untuk kita. Oke, monggo Bang Randy sudah masuk itu. Oh ya, Mbak Dina, monggo. Ya ini requestnya dari tuan rumah, pihak ingkang hamengku gati ngersakaken kanggadai panyuwun lan ugi request menika tari Gambyong Mari Kangen. Nggih, katur dumateng Kang Hamengku Gati, mugi-mugi tansah manggih rahayu kawilujengan nebihna kalis ing rubedolan sampikala cinaketna suka ing basuki sak margi-margi tansah manggih rahayu.
Ayo to Mbak senggaane Mbak Lina. Manahnya. Wis bar. Kayak bonus kuwi. Nulinggih para tamu sedaya niki wau minangkani pamundhut saking ingkang hamengku gati menika panjenenganipun Ibu Ngadinem sampun katur mugi-mugi sagedna ndadosna kawuningan saugi kangge jampi saya menika ingkang kagungan seni tari rumah pengantin nggih menika Randy Ronggo Channel menika tasih bujang ya bapak-bapak ibu-ibu sing kagungan putri sing rampung aduh cepet kacamataku sing rampung kuliah apa sekolahe bisa menghubungi Bang Jo. Penyanyinya sudah mandiri, sudah punya rumah, sudah punya usaha, warung juga punya usaha seni tari rias apa? Ya dipenake ya. Randy Ronggo Channel dan juga kerja bareng bersama video syuting Trisno Production. Video syuting ini juga gambarnya bening, harganya miring, warna cerah, harganya juga murah. Langsung hubungi saja Bang Jo atau Mas Trisno langsung. Nulih warga tamu sedaya menika lajeng kewala adicara menika acara mbubak kawah ingkang dipun kasirani sehingga kapun katindakaken dumateng kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Muktin Abdullah Yai Nuri Turyanto wedal kasumanggaaken sumangga nuwun. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun kadang kula kinasih Bapak Suparno Bangjo ingkang sampun paring wedal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala khawla wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul hakul mu'min wa asyhadu anna muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumi yatafakkarun wa qala aidzon la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasadid. Shadaqallahul azim. Al ayat. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen, para bini sepuh, sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dhaatuhu kawula pundi. Dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Dumateng para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam panduming kawula dasih. Dumateng para pengarak pengombyong penganten kakung ingkang tuhu bagya mulya lumeber dumateng tamu undangan kakung Sumanawa Putri ingkang daat kalingga murdaning akrami. Rikalenggahan siang menika minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila datan kendhat kawula tansah ngajak sareng-sareng nenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manunggul wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ganjar kawilujengan katitik wonten kalenggahan siang menika kita sedaya tasih saged makempal manunggal nyawiji wonten bale wisma pahargian saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ngadinem sak gotrah kula wangsa kanthi manggih rahayu wilujeng tinebihna saking nirbaya nir ing sambikala. Sholawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah lan piyambakipun ingkang ngasta bimbingan, tuntunan saha ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun. Ing pangajab mugi sedaya ing rawuh wonten kalenggahan siang menika wabil khusus keluarga panjenenganipun Ibu Ngadinem sak gotrah kala wangsa mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dene ingkang salajengipun paripeksa kawula ngempil wekdal kamardikan handika sami tentunipun para handika sami nembe wawan pangandikan aurat kagem kawula mundi jejibahan luhur kapulih ngaturaken hadicara mbubak kawah. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggen kawula nindakaken amanah minangka mratitesaken hadicara mbubak kawah saged lumampah rancak kanthi lancar mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kula badhe mbubak kawah. Ingkang kula bubak simpenanipun Ibu Ngadinem
ingkang arupi toya tirtoning den wadahi cupu manik astagina wonten ing Gendhaga Kencana tutupipun sabar narima kancingipun tali rasa tuwuh dlimah mentah wonten ing kayu koldi Sri pinanganten sekalian badhe mbangun kutha Binangun sajroning kutha Binangun wonten Bungkul Kencana petetanipun turangga sejati pinetik tan kenaning owah sinenggol tan kenaning alum nggih menika para rawuh sedayanipun petetanipun Dewa Nata Nawasanga kersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos badhe katurunaken wonten ing Ngarsapada kagem ngarak Sri penganten sekalian pangarakipun Sri penganten sekalian kaderekaken para midodari saketi kirang sawiji jangkepipun Nyi Dukun Sejati jinabikan malaikat 751 ingkang winastanan kayu klepu debok swasa kang wus wuwuh ciminde mila kadamel ngarak Sri penganten sekalian Sri penganten sekalian tinindungan derajat angsal syafaat kaumumaken para nabi, para wali, para pinisepuh, para rawuh tamu undangan kakung Sumanawa Putri. Sri pinanganten tinindungan kembang cempaka sawakul, kasumpingan kembang kang agung, kasumpingan kembang sepasang, kaapit sendang pancuran, kasanindang sendang kang agung kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Long gadung tumulung njaluk rambatan, wong liya dadi sedulur tan kena pisah saklamiya. Megaring songsong agung sekalian binukaing warna kang tinutup iki kinarya birat kanang ila-ila pepalining para kina awit mahargya atmaja netepi darmaning asepuh mantu putri ingkang punika Ibu Ngadinem keparenga mbubak kawah mbubak resmining Dewi Pertimah kang katon cahya sekembaran kang sayoga winastan Gendhaga Kencana setunggalipun ingkang winastanan Gendhaga Mulya binukaing kanang Gendhaga Kamuryan wijil cahya seta kalawan cahya rekta cahya seta sinebat cupukan di Mandalika dumadosipun saking pakartinipun bapa dene cahya rekta sinebat cupu manik astagina dumadosipun saking pakartinipun ibu utawi biyung cahya kekalih temah manunggal ing guwa garba saking dayaning rasa mulya sareng kaling duamahipun kala mangsa keparenga Gusti Allah Subhanahu wa taala Ibu Ngadinem Hanggarbeni kanang kawama ngambah ing alam eka kamandanu kalih candra ngambah ing alam Dwi Panunggal dene tigang candra ngambah ing alam Trilokamaya katelah alam gontar-gandir sisiping semiring kirang bejanipun saged rentah kapisan gagar wigar anggenipun garbeni nanging saking agenging pangatos-atos Ibu Ngadinem anggenipun ngandhek utawi garbeni mancik ing kawawa ngancik kawan wulan linampahan ing alam catur Hanggajati walagan rupegang ing guwa garbanipun ibu awit kadayan sari-sarining bumi banyu angin
sumusul gangsal wulan linampahan si jabang bayi ngambah ing alam Ponco Yetno Jati. Si jabang bayi sampun pinaringan gono bahu sumusul 6 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah ing alam Satloko Jati. Ing alam punika sampun pinaringan sifat jangkep sumusul 7 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah ing alam Sabto Kawawa Jati. Ing alam punika para bapak dalasan para ibu mbok bilih si jabang bayi kababar saking guwa garbanipun ibu si jabang bayi sampun saged waloya jati. Jati temah waloya awit saking sampun pinaringan Ponco Ndriya jangkep ananging ing wulan sak alam punika si jabang bayi dereng wancinipun lahir. Duk nalika ngancik wonten ing alam Wolung Candra linampahan ngancik ing alam Hasta Sabda Jati. Si jabang bayi patrap semedi maladining senak sedakep saluku yoga nutupi bawahan hawa sanga ngeningaken Ponco Ndriya kanthi mandeng pucuking grana sekawan binirat sayoga sanidikara nut laksitaning wana katarimah semedinipun duk nalika ngancik sangang candra linampahan wonten ing alam Nawa Purna Jati. Salajengipun Nawa Candra Dasa Hasta minyak langse Mandala Giri mula mulya lahir cenger si jabang bayi kababar saking guwa garba ibu utawi lahir saking ibu ngadinem. Lahiripun si jabang bayi sinaringan sederek sekawan marmarti kakang kawah adi ari-ari lohoran ari-ari ing mijil saking Margohina. Lahiripun si jabang bayi lahir pawestri dipun paringi tetenger kusumaning ayu Rizki Wahyuni sekalian datan kacarios pamarsudinipun tiang sepuh ingkang kagungan tuwin ingkang kasarasan ing dinten pinilih wonten ing dinten Ahad kliwon Surya kaping 3 Sakban utawi ruwah 1956 sampun amiwiti ngebyur ing madyaning bebrayan agung. Sampun jinatuh krama kalian anak bagus Agus Suranto ingkang mijil saking Laladan Candirejo Jurang-Jero Kabupaten Sragen Jawi Tengah. Putra kakung saking panjenenganipun Bapa Samijan ingkang sampun ijab kabul miturut satataning nagari lan miturut daup miturut satataning adat widi-widina kang sinengker wonten ing Laladan mriki. Sri penganten badhe buka gedhong kiblat sekawan gangsal pancer ingkang kaleres dipun lenggahi. Salajengipun anak kula Sri penganten badhe mbikak gedhongipun ingkang wonten wetan papanipun. Gedhong putih warninipun peparinganipun saking bapa. Dene isen-isenipun beras, perak, timah, sloka lan sanes-sanesipun kangge sedaya kala wau pinangka kangge pirantosipun anak kula Sri penganten anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan enggal. Salajengipun anak kula Sri penganten mbikak malih gedhong ingkang wonten kidul. Gedhong abrit warninipun peparinganipun sang ibu. Dene isen-isenipun dandang, kendil, kenceng, tembaga, perunggu lan sanes-sanesipun. Sedaya kala wau ugi kangge kebetahan anak kula Sri penganten sekalian ingkang nembe bangun bebrayan enggal.
Salajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng marem malih buka malih gedhong wonten ingkang wonten kilen gedhong kuning warninipun peparingipun Sang Nini dene isen-isenipun Mas Picis Inten Rajabrana sedaya kala wau kangge pirantos ipun anak kula Sri penganten sekalian anggena miwiti bebrayan enggal. Salajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng narimah buka malih gedang ingkang wonten ler papanipun gedhong cemeng werninipun peparinganipun Sang Kaki dene isen-isenipun pacul arit dandang pecok linggis sedaya kala wau minangka wesi Pulosari ingkang binjangipun dados pirantos tetanenipun anak kula Sri penganten sekalian. Salajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng narimah malih mbikak gedhong ingkang wonten tengah gedhong kebak warninipun mencep kang sampun pinayungan songsong agung peparinginipun ingkang nggih Gusti ingkang Maha Kuwaos dene isen-isenipun donga slamet kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti sing sapa miwiti ala wahyune bakal sirna merga layu. Mekaten kala wau para tamu undangan kakung Sumana Putri ingkang daat kalingga murdaning akrami anggen kawula ngemban wuwus pangandikan mratitisaken hadicara bubaan ingkang kasandang saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ngadinem wonten gonyak ganyuke ngatur wonten tumpangsuhipun pangandikan kawula hang lenggana bilih kawula hanamung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kelepatan so kesalahan pramila saking kawula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-ageng. Pramila kula nyuwun agunging samudra pangsama ingkang agung. Ingkang salajengipun kula badhe hamedharaken menggah sesaji bubaan. Sesaji bubaan menika wonten wernine kalih. Ingkang sepindah wujudipun toya Zamzam. Inggih punika nuwun inggih toya Perwitasari. Ingkang winastanan toya Zamzam sekembaran. Ing mangke badhe karosaken para bapak dalasan para ibu sekalian kalian kadang besan. Nanging raosipun kula mboten mangertosi mangke ingkang nentokaken Ibu Ngadinem dalah Mas Muhammad Sahril idalah Bapak Sutikno dalah Ibu Suparni nggih. Wondene ingkang angkong kalih wonten ing Gendaga Kencana ing winastanan Kuali Tutup sak kekembaran. Satosipun Kuali Tutup sak kembaran menika wadah gunakayanipun Ibu Ngadinem. Wondene wadah ingkang nomor kalih wadah ingkang tasih mentah dene isen-isenipun jagung, kentang, kimpul, gadung, walur lan sak pinunggalanipun. Wadene wadah ingkang angka kalih nuwun inggih wadah bahan ingkang sampun dipun masak ibu-ibu. Inggih sampun dipun piranteni sedayanipun isen-isenipun jadah wajik, opak, sriping lan sanes-sanesipun. Mekaten kala wau menggah adicara bubaan ingkang kasandang kalih panjenenganipun Ibu Ngadinem. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala ngijabahi wonten ing kalenggahan menika. Ngijabahi menapa ingkang dados hajatipun saged sembodo kang jinangka jumbuh ingkang tansah ginayuh. Kanthi penutupe ngatur
rawe-rawe rantas malang-malang putung. Acara bubaan kabul kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala disekseni para rawuh sedaya. Matur nuwun Bapak Wiro Pradangga ingkang sampun ngiringi gendhingipun. Dene saklajengipun para bapak dalasan para ibu kula badhe nyatakaken napa leres napa mboten ingkang kawula aturaken wonten ing ngajeng bilih Gendaga wonten kalih cacahipun isen-isenipun barang kawak danten. Tapi langkung prayoginipun monggo isen-isenipun Gendaga kita bikak sareng-sareng. Nggih. Mengke dipun srepek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niaten sun badhe mbukak bubaan wonten ing dinten Ahad kliwon Surya kaping 3 Sakban 1956 Hijriah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka. Nah niki. Sakniki monggo dipun pirsani sareng-sareng menika wonten toya Perwitasari, air zam-zamnya Indonesia. Toya degan menika saged diwastani toya zam-zamipun Indonesia. Margi kula jenengan boten ngertos pripun carane nglebetke toya wonten ing saklebetipun klapa menika. Singkatipun nggih menika rahasianipun ingkang kuwasa ingkang murbeng dumadi. Dene sak setunggalipun malih wonten ing Gendaga menika isen-isenipun leres kados dene ingkang kula sebataken kala wau. Jenengan sekseni nggih para bapak para ibu bilih menika wonten jagung kawak, wonten wikawak, wonten gembili kawak, wonten gadung walur kawak. Sak kawak-kawakipun isen-isen Gendaga menika tasih kawak pinanganten sariwit. Lak ngoten nggih? Oh nggih, leres nggih. Dados napa ingkang kula aturaken wonten ing ngajeng saestu dados isen-isenipun jangkep. Dene sak menika kula nyuwun senjata pitulung saking panjenenganipun Mas Muhammad Sahril dalah Ibu Ngadinem, monggo dipun cicipi toya zam-zamipun Indonesia. Air kelapa menika zam-zamipun Indonesia. Monggo Mas dicipi nggih. Saged nggih. Oh nggih. Pripun Mas Sahril, Muhammad Sahril? Legi. Nggih. Legi ibu-ibu, bapak-bapak nggih. Mas Sahril niki betul-betul anggenipun ngunjuk dilandasi kanthi nggih manah ingkang dalem sanget pramila rasanipun legi. Raos legi menika para bapak lan para ibu menika pralambang mugi-mugi
Mas Agus Suranto dalah Mbak Rizky Wahyuni anggenipun gebyur wonten ing madyaning bebrayan agung saged raos manis mboten wonten salah kepahaman di dalam rumah tangga. Mekaten nggih Bu, dados manis menika mengkuwerdi kehidupan yang sangat romantis begitu untuk singkatnya. Monggo Ibu Ngadinem dipun raosaken toya zam-zamipun Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun Bu Ngadinem raosipun toya zam-zamipun Indonesia? Manis. Nggih. Bu Ngadinem semanten ugi nggadahi raos nggih manis. Dados menika pralambangipun tiyang sepuh nggadahi dedonga marang anake sing lagi bar ijab kabul kanthi rasa manis menika mugi-mugi sak mangkenipun Mas Agus Suranto Mbak sinten asmane Mbak Rizky Wahyuni anggenipun gebyur bebrayan agung menika tansah manggih rahayu pikantuk penguripan ingkang gemah ripah loh jinawi kerto raharjo tentrem saklaminipun. Amin amin ya rabbal alamin. Sakniki kula nyuwun senjata pitulung. Monggo Ibu Suparni saged nggih dipun tumpah nggih. Mungkin nggih Ibu Suparni mangke gadah raos ingkang benten nanging kula kiambak mboten mangertosi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Suparni pripun raosipun Ibu? Rasane legi manis sae. Raosipun legi manis sae nggih. Menika mboten lepat bilih raosipun air zam-zam menika legi manis tos sae nggih. Legi niku nggih pun penghidupan insyaallah Mas Agus Suranto nantinya bisa hidup manis seperti rasa air zam-zam menika. Jadi manis itu punya arti yang luas. Dilimpahkan rezekinya, diharmoniskan rumah tangganya, dan diberikan kecukupan yang paling yaitu paling bagus yaitu di rumah tangganya nanti mudah-mudahan langgeng. Yang selanjutnya Bapak Sutikno. Monggo Mas diraosaken. Monggo Bapak Sutikno pripun raosipun bismillahirrahmanirrahim. Raosipun pripun Bapak Sutikno? Manis. Nggih, nggih. Bapak Sutikno ternyata survei membuktikan bilih sekawan Bapak Ibu menika nggadahi rasa ingkang sami. Berarti sampun manunggal rasa, manunggal cipta, manunggal karya. Dados intine namung mekaten, mugi-mugi Mas Agus Suranto dalah Mbak Rizky Wahyuni anggenipun gebyur wonten ing madyaning bebrayan pikantuk keberkahan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi keberkahan sageta terbentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged nuwuhaken generasi ingkang soleh lan solehah.
lak ngoten nggih mengke Mbak Wahyuni enggal pinaringan momongan mugi nyuwun donga pangestu para rawuh sedayanipun mugi-mugi anak nganten sarimbit anggenipun lelumban wonten ing madyanan Babaran Agung pinaringan ayem tentrem kabejan kamulyan fi dini wa dunya wal akhirah mekaten menggah sesasi bubaan sampun kula wedharaken dene ingkang pungkasan monggo sareng-sareng nenuwun wonten ngarsa dalem Allah mugi-mugi acara bubaan menika dipun ijabah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten ing dinten Ahad Kliwon Surya kaping 2 Februari 2000 selangkung utawi tanggal 3 Ruwah 1926 Hijriah. Biridhoi Allah Subhanahu wa taala wa bil syafaati Rasulillah ila hadratina bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswazihi wal awliyatihi wa dzurriyyati wa ahlil baitil kiram sa'ulillahi ta'ala lahumul al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad warduhanahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan amin. Hamdan yukafi masida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalewi kawati min sultanik. Allahumma taqabbal wa asul tawaba ma akhorna minal qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma sulaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan samilatan. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira walil jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat innaka samin qaribun mujudawat innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair ila hadiyatan wa ismuhu fil jasad lil baiti. Keluarga panjenenganipun Ibu Ngadinem dalah keluarga kadang pisan mugi manggih rahayu wilujeng wonten ing siang kalenggahan sampun kaleksanan hadicara bubaan mugi-mugi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sembodo ingkang cinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah rahmatilah berkahilah keluarga enggal panjenenganipun Mas Agus Suranto, Mbak Rizky Wahyuni dengan kehidupan yang bahagia fitini wa dunya wal akhirah dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang kokoh, keluarga ingkang baldatun thayyibatun warafur ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati bisirillahumul al-fatihah. Walabdolin amin. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wala haula wala quwata illa billah. Mekaten kala wau menggah haji cara bubaan ingkang kasandang panjenenganipun Ibu Ngadinem wonten gonyak ganyuk ing ngatur wonten tumpang suhipun pangandikan kawula sepindah malih kawula lenggana
titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilafan kalepatan pramila saking kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-ageng ing wasana saking kawula cekap billahi taufik wal hidayah jazakumullahu khairan khatiron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kawula wangsulaken dhumateng kadang kula kinasih Renata Hadicara malih. Nuwun matur nuwun. Lha niki kalau menggah adicara bubakan bebak kawas sampun paripurna ingkang dipun katindakaken dhumateng panipun kadang kula sepuh pepundhen kawula Bapak Muftin Abdullah Yainuri Turyanto kawula tansah maturaken agunging pangaksama ingkang agung matur sembah nuwun ingkang kathah ingkang tanpa pepindhan nuwun. Milemekaken adicara ingkang salajengipun menika pambedoling kembar mayang ingkang dipun katindakaken dhumateng panjenengan kawula rumah pengantin Randy Rondogo Channel. Monggo kawula aturaken dhumateng panjenenganipun. Menika gandeng wedal tabuh 12 lewat 12 detik milemekaken salat zuhur dipun wiwiti sak mangke adicara pambedoling kembar mayang sauntawis salat zuhur dipun lajengaken malih. Milemekaken menggah kula ing aturing adicara mbok menawi wonten lepate sewonten klentu-klentune nyuwun pangapunten. Nggih menika wonten perubahan menika langsung kemawon kirab Kanalindran ingkang dipun katindakaken menika ingkang mratitisaken menika saking seni tari rumah pengantin Randy Ronggo Channel ingkang micil wonten Jalan Poros Karyango Maros. Alon-alon. Monggo ingkang badhe nderekaken adicara pambedoling kemar mayang kawula aturi kasuwun sawiga ingkang samapta ing diri. Nggih, langsung kirap anu soalé pengombyong langsung badhe kundur. Apa boleh sak mangke badhe kundur namung tansah nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi kundur panjenengan tansah manggih rahayu kawilujengan. Amin. Cek. Dilon ke sithik Mas Slamet sing penting kaleksanan alon-alon.
Nggih para lawuh nika saturaken sugeng tindak sugeng kondur. Mugi-mugi kondur panjenengan sansih manggih putra wayah wonten ing dalem lan ugi tansah manggih rahayu ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak nggih. Nggih dherekaken sugeng tindak sugeng kondur ibu-ibu. Bar niki bata rubuh. Mas Rangga ngersakaken bata rubuh. Ya Ibu, selamat pulang. Semoga Ibu selamat sampai tujuan. Tidak ada halangan suatu apapun. Sepindah malih saking pangombyong pinganten kakung amung tansah nderekaken sugeng tindak saha sugeng kondur. Mugi-mugi kondur panjenengan tansah nggih nggal katresnan kalih manes pokoke kondur yen mengke kula timbali mriki. Alhamdulillah Mas Jubati sampun panjer 100.000, sawaran sudah dapat 600.000. Terima kasih. Pak Jarot nggih ngaturaken sugeng remalih lan ugi ngaturaken tindakipun kunduripun para rawuh pangombyong penganten kakung. Menakaken Bang Rendi Ronggo Channel badhe nglebetaken saha nyuwun gending bata rubuh kangge nglebetaken pinanganten kekalih menakaken tempat-tempatipun pengendali wara pambyawara kula aturaken dumateng manipun Sriyana katur dumateng para seniman-seniman menika ngaturi lagon bata rubuh monggo.
Hei. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Hei. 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 Adalah. Ya, ya, ya. Ya. Hahaha. Lah, ya. Hei. Ya. Oh. Hei, ya. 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 Patara bebedeling madya kemarang remangkang kirang-kirang cukup tandang-tandang cumangkang kagum raka liru pernah masamakta siaka ya makarya ngangkang karya ning praja more kerta harja. Mundur, maju pantang mundur, maju. Nggih menika adicara pan bedoling kembar mayang sakembaran lan ugi kirap kanalendran sampun purna mekaten istirahat sauntasrin salat zuhur kantun adicara lelipur monggo ingkang badhe ndahar siang kawula aturi nuwun.
Halo tes kak. Kagem keluarga ingkang foto badhe foto pangeston sepindah Mas Suraji dan Nyonya nomor kalih Bapak Rizal dan Nyonya ingkang badhe foto pangeston mumpung tasih break salat zuhur. Salajengipun Bapak Sumardi dan Nyonya. Salajengipun sinten iki? Mas Sumarsam dan Nyonya. Salajengipun Mas Bapak Nano dan Nyonya. Salajengipun Bapak Wahyudi dan Nyonya. Salajengipun Bapak Supardi Najib kalian Ibu. Salajengipun Bapak Suyat sekalian Ibu. Salajengipun Bapak Suyatno sekalian Ibu. Salajengipun Bapak Haji Sawal sekalian Ibu. Salajengipun Bapak Santi sekalian Ibu. Salajengipun Bapak Sugimen sekalian Ibu. Salajengipun wah iki aku gak nggo Ibu. Salajengipun Bapak Joyo, Bapak Tugiman sekalian Ibu. Salajengipun Bapak Suparlan sekalian Ibu. Salajengipun Bapak Suratmin sekalian Ibu. Ingkang pungkasan Ibu Sutiem. Mekaten ingkang badhe foto pangeston saged antri mumpung break salat zuhur. Matur nuwun.
Cik satu cik. Nggih menika wekdal salat zuhur sampun purna kanthi khidmat. Mila mangkaten pun legah para tamu sedaya adicara lelipur badhe kawula wambali malih. Nek tasih sarengan campur serenyus kalistam. Ubur-ubur ikan lele. Ayo lekas neh le. Kata-kata hari ini ya. Ya. Kata-kata baru ubur-ubur ikan lele. Ayo dimulai le. Oke. Ayo nyambut gawe le. Oh iya cocok me tau Pak. Ki Mas Nuryanto ya seneng jaba ke arep tak timbali Mas Margono. Ngaturaken sepeda malih bosku Mbak Sulami bus pasar penampu. Sampun rawuh ugi menika bareng-bareng iki ya mesti. Konggone Mas Ali Tengklik di gedung Asia Baruga. Tak timbali yo Mas Jumbadi di sepot Mas Sri. Mau wis nyawar 100.000 titipke 600 sih. Ubur-ubur ikan lele. Kumisnya le. Sugeng rawuh Bapak Nuryanto, Bapak Mbak Eka. Sampun rawuh ki ubur-ubur ikan lele. Mas Nuryanto sampun rawuh le. Iki amse koclok kok ya payu terus ndelalah iki. Malah ora tau leren iki ya. Iki main telu iki. Nggone Sali Baruga, nggone Keceng Tanjung ya Kalistaning. Ngayahi ngantek penyanyi ra oleh sing ayu-ayu ning kene kabeh. Kono tak kok sing elek-elek Mbak Meni. Iya teko Nur Barjagong kok nggone Sali tak kok sing elek-elek kaya si Putri. Kaya si Menu, kaya siapa ayu-ayu saiki sak ploke melu campur sari. Ayu-ayu pekoke kuwi iki nek omong. Sing ayu-ayu saiki ben elek sak ploke melu kalisa dadi ayu-ayu. Lho, ngono lho. Ubur-ubur ikan lele berjanda le. Gek ben Eka ki ya elek nyerunti sireng. Sakploke tak dandani skincare ya ketok mulus. Sakploke tak ragati ya wis mas-masan. Omahe ya anyar. Bar tuku montor anyar pokoke disyukuri wae. Lah nanti Mas Jumbadi ditimbali. Oh diganti sik nek ngono. Sapa nek iki sing nyeneng nyanyi tak timbali gen seneng nanggap kalistai pokoknya menyenangkan orang. Bukan kita senang sendiri. Mas Nuryanto agak dahar saiki sing seneng nyanyi sapa iki? Oh lek lagunya lek Margono garwane wong liya ayo turuti Sri Sragen iki gen seneng. Mbak Umi, bosku. Ya, Mbak Umi saiki ayune. Ubur-ubur ikan lele. Mbak Umi malih ayu le. Gue gendingan saiki ya. Ayo Mbak Indah mau menyanyi, Mbak Indah artisku juga ini. Ayo Mbak Indah, ini apa lagumu? Nyanyi sik. Iya Mas Nur sik turuti ya, Mas Margono sik. Iya Mbak Eka nyambut gawe. Kocone moto Pak gorene. Enak anakku ning nek bengi ya tak kelone ora apa-apa. Lah saiki ndek anak ya wis mlunuh kene pra ya entang dikeloni dhewe. Tapi nek awan ya aja nek ngerti wong. Nek ra ngerti wong Mbak Eka. Garwane wong liya, spesial buat bosku Bapak Margono yang sudah hadir, yang punya gilingan dan usaha perusahaan produk ayam. Ubur-ubur ikan lele. Ya. Jangan lupa ya Lek Margono. Oh iya. Pak Nuryanto sedang merana karena istrinya tidak ada. Ayo. Ayo. Pak Mastur. Hey. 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 Oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh. Oh.
Yang mana? Master, maka master. Master gak ada wongnya maka. Wong ayu sing tak tresnani Rena wengi omong tak impi-impi aku ora bakal lali diwarai mung sliramu pepujan ning ati yo kebacut tresno nanging atiku mbok gawe lara iki lagune Margono Jambake ya mantep nek diresapi kata-katane iki Margono ki jane Rasulullah iki tresnane ngantek sehidup semati ning gur digawe lara sulami wae. Untung Margono ki wong tabah. Badai akan kulewati, ombak akan ku terjang, sungai ku seberangi. Yang penting masih cinta sama Sulami ya. Uber ikan lele. Sabar Margono ya le. Iki adikku nek jagong gelu sregep. Nek ora jagong tak sengeni ra entuk ulem ning tak kon teko. Rezekine gen akeh golek pahala. Wong golek pahala ora gur salat. Sedekah ya kuwi termasuk pahala. Salat to jengkang-jengking nek ro tanggane ora akur singkur-singkur. Kuwi gur padha wae. Iki kok contone kaya sapa? Ku. Sapa to? Iku. Kuwi penyanyi Bombek. Kon dame ora gelem sukiyem ya mbok bombek mesake. Yes, uber ikan lele. Sukiyem aja digedeng ya le. Tekan ngendi iki mau? Mas Margono, wong wedok ki lambene loro. Nek dhuwur guyu ngisor ya tersenyum. Nek wong lenang sirahe loro. Yang satu kepala botak tidak ada otak. Biar bolongane tangga dileboni. Contone ya Bang Joy iki. Ora celutak MC paling tertib iki. MC paling apa? Paling berwibawa Bang Joy. Ora gelem nyenengi bojone kanca. Tapi nek dikai ya gelem. Uber ikan lele. Nek dikai ya gelem le. Kowe kok ngompole karo iki. Silitmu teles lho, silitmu. Ora. Kok tembus ketoke kok mak. Wong wedok anggere mak. Tekanane dua-duana. Nek wong nanggur ojo. Mula aspale nggonku ngantek lega. Nggo nguyuh Mbak Eka. Tekanane banter. Cet pamok. Tekan ngendi iki? Ayo, wedok ya. Diatur kesik lagu iki spesial buat bosku yang punya gilingan dan
warung juga bos ayam semoga sehat selalu, diberi panjang umur, murah rezeki dan dimudahkan segala urusannya dan diberi kelancaran. Amin. Lah nek wong amin wong sakmene iki tetep diijabahi. Soale asli ora dijabahi sing liya. Lanjut Cahyu. Gek Nuryanto tak timbali kalau wis rampung sing maem. Mesti mbok bojo apa tetep wis tau digawe lara wong wedok. Wis mesti. Wong wedok iki intipe neraka. Lah kok iso, Bos? Sebabe wong wedok ya kenikmatan nek ana donya ning ya gawe anu ya akeh. Ngono. Iya. Uber ikan lele. Sampun rawuh le. Bosku. Alhamdulillah ya. Dulur bolo-bolo. Alhamdulillah juga rawuh. Ya lanjut gak tak timbali Mas Nuryanto. Ning apa sih? Sesuk trai. Niki para tamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Kawula aturi legani kang kanthi sekeca ingkang kadhi margi kaning penggalih saha sinambi ngrahapi pasugatan kan sampun sumadya lan ugi sinambi layah-layah mirsani saha midhangetaken campur sarinya Indonesia. Nyau Kalista. Dene gandeng kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Nuryanto sampun rawuh mila mekaten kawula aturi jumeneng wonten ing mriki. Oh nyanyi sik sak lagu kek mulih, heeh. Nyanyi sik apa? Nyanyi sik Bos gak lenggah kene. Heeh, sik ya Mas Nur iki selak mantuk heeh kek kene niku. Nyanyi apa ndak Cahyu ndah? Iki anake putune Mbah Somo ya ayu anake. Ayu-ayune Ram, Erika ya kek main iki. Lagune apa Mbak Endah? Ubur-ubur ikan lele. Ayu le.
Nggak mantep nang atimu apa Mbak Indah? Bar iki Mas Nuryanto karo Gen Leren sik. Sabar nyebar godhong karo sabar sauntara, nyebar godhong rawis sabar sawentawis. Mbak Meni. Mbak Meni nggih ben nampur sare nanggap aku. Ku bombek saiki kowe. Oh, nggih ben aku ya pas kanggo mbar nyokeh kae ora iso ya sepurane no. Sok beneh nek Mbak Menik diajater meneh wis tenang, Bro. Gratis pokoke nek serampung agek bayar. Ora apa-apa bangun nikah nek Mbak Menik, maksudnya ora bangun nikah tasyakuran, wali matur lurus, wali matur menepi rumah baru, wali matur rusi apa wali matur ngundang dulur-dulur ora apa-apa. Sedekah itu membuat kita untuk membuka pintu rezeki. Kayak ndang-ndang kayak apa kok gurisak isi nggon kuping wae. Kuwi mikir cekelen iki khusus MC. Iki mic lenang Mbak Indah, gede. Bongkote cilik ndase gede iki lho. Mic lenang kuwi mic wedok. Ayo Mbak Lina.
Iya, terima kasih pada Pak Suryo Liwa sudah hadir. Bapak Ketua KKJA Bapak Bandi, terima kasih sudah hadir. Halo Mbak Dini, selamat datang. Iya, terima kasih Mbak. Ya langsung saja kita undang Mas Nuryanto. Dipersilakan Mas Nuryanto. Moga Mas Nuryanto, mriki bosku sudah hadir. Juga bersama ibunya tercinta Mbak Karti, monggo duet maut. Yang penting jangan duet sama Mbak Eka, harus bawa istrinya masing-masing. Inggih, matur sembah nyuwun Bangjo. Sampun ketimbang sampur. Mudah-mudahan damel jambi saya kagem amung rawuh khususipun. Minangkani pamundutanipun istrinya Mas Margono sambung wanci dalu. Monggo buke dikancani mriki mbok. Ngapuramu Dimas pepujanku jejantung hatiku sambung kumung wancitanmu rupido saremu kelawan karamu.
Ayo, Cok. Gayang ge, Mbak. Yo.
nggih matur sembah nuwun Bangsul. Langsung ning Tanjung. Nggih matur sembah nuwun bosku Bapak Nuryanto. Mboten sah nyawer Mas Nur. Alhamdulillah mboten sah suwe-suwe maksude. Yo nggih. Nggih suwun sinten meneh monggo ingkang badhe dina swanten mriki. Monggo Mas kecil saiki tak aturi iki lagune ajik keng anake sapa ketok. Ayo Mas Ri disepot Mas kecil iki juwera nyanyi gen seneng atine gen awet nom awet sehat selalu. Muga-muga diparingi segeran kewarasan karaharjan kalujengan. Yes, pindah malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Ngaturaken sugeng lelenggan. Cek satu. Nggih. Tes. Mbak Ulin, selamat datang bosku. Iya, tambah cantik selalu. Sehat selalu sayang. Mau nyanyi sebentar? Iya, sebentar maaf dulu baru nyanyi ya. Ya. Oke Mbak Ulin ya. Juga adiknya ini selamat datang juga. Silahkan makan dulu ya. Minta lagu apa cantik? Nggak usah malu. Lagunya apa minta request? Oh itu apa? Oh ya, gedek-gedek. Boleh Mas Cil? Nggih, matur suwun Bapak MC. Ingkang sampun maringi wedal dhateng kawula. Aku jane ora kuat nyanyi. Tintingane Mas, ku penyanyine ben nyanyi. Aku ora kuat nyanyi. Nggih. Jroning ati ana crita critane wong nandang branti dilalekno katoning mata dirasakne saya sepi darmaning lara ranti solayeta taman uyong saliring sami rono kaya ati siwi dasehira jroning ati tambah tresno. Nggih. Nggih.
niki digarap langgam kangen ning ati sak pupuh, digarap sragenan sak pupuh. Kalih tanduke alis sekalian, matur suwun dhateng Bapak Ibu temanten kekalih ingkang sampun putranipun sampun gadah sampun pikantuk jodoh sedatiran jodoh menika kantos mongkoh bambangan manahipun dipun paring lelagon ati lega digarap jaipongan. Nggih, Mas kecil kawula kaestokaken dawuh panjenengan. Nggih, Sri diaturke panjenenganipun Raka Kang Mas Kecil Bapak pimpinan Bapak Paryono. Oke, iki nek ngene gantenge rampak polisi iki kaya cik umur 30 tahun. Yo Kak, kancane Kak ra kuat tau Kak. Maka Mbak Lina lah Mbak Eka. Kangen ning ati. Yo Kak yo. So indu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujanku hatiku susah mung kangen sliramu yo kayo. Tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari yen ras diramu kang bisa nambani suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujanku hatiku susah mung kangen sliramu. Rasa kangen ra bisa mari yen ras
sliramu kang bisa nambani yo entene kah tersuwun. Sampun Mas kecil. Oh dibablaske iki mau alhamdulillah. Ya ijik iso nganti rampung rong pupuh. Ijik kuat ya sabar jenenge tenaga tuwa Mas kecil. Di alon-alon ora ya waton kelakon sing penting iso mlebu alon-alon ra apa-apa. Jenenge ya tenaga tuwa dipeksa ya ora nyandak. Karo Mbak Eka digoyang piser mak seres mak menggeh. Nah. Menggeh sinten malih nggih kula kok timbali niki. Pokoke sing seneng-seneng nyanyi iki ya iki diseneng-senengke karo Ibu Ngadinem. Moga-moga anake wis tok jodoh pasti jodoh. Sejatining jodoh moga-moga nganti kaki-kakilan nini. Sik Parianto kari sik sing tamu-tamu sing wit mau sik agek teko lasane penak men gen linggo sik. Ijen pimpinan. Bapak Parino Perwira Menengah Kapten Perwira Tinggi. Monggo iki ora tak kon nyawer gur tak kon nyanyi. Kalista iki sing penting sampean do teko ngono wis atiku seneng. Oh iya Mas iki sapa jenenge? Ya no, nyanyi. Ya disepot Sri. Ya gen nyanyi nggone dulure digawe kok urun-urun nyanyi lagu kan ora apa-apa. Kabeh mau gen meriah suasanane. Ibu-ibu sing ngejake nggih. Nggih. Ibu nderekaken Sugeng Kondur, selamat pulang. Semoga selamat sampai tujuan. Nggih, Bosku. Bosku nggih nderekaken Sugeng Kondur, Bosku nggih. Nggih, matur suwun, Bosku. Nggih, napa lagune, Bosku? Dipikir sik, sing apal. Apa? Siang Pandrorati Lintrang Asmara. Ya ayo Mbak milih sapa Lina Asri Eka. Sembarang Lina nyambut gawe ora gur main HP wae. Hapri khusus dangdut mau wis ping 3 no kok ya. Mbak Lina iki nek lagu-lagu seragenan cocok. Sampean sik engko Mbak anu Widya lagune lagu barat, lagu Inggris. Ya. Ora swaramu tok gantemen mulo wis saiki yo lemune ram to Mbak Elina. Ya. Kembali bersama New Kalista. Jika terus mas studio. Siang Pandoro Ratri mung eling manising ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulaksmi Rasa kangen hang liputi lintang bulan dadi saksi Iya. pengen Selamat gedek iki. datang balik Ya selamat datang Bapak Suripto selaku Ketua KPBN Nusantara Korwil Kota Makassar sekaligus owner atau direktur pabrik mie Eco di Pasar Terong. Yang mau belanja dipersilahkan. Yo, hey, hey.
datang bosku. Dan juga selamat datang kepada Bapak Suripto sebagai Ketua KPBN Nusantara Kota Makassar. Dan juga ibunda yang tercinta Ibu Nining, dipersilakan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Matur sembah nuwun niki Mbak Menik nyuwun Jambualas lagu ditujukan kepada Bapak Ketua KPBN Nusantara. Tawa iya Bapak Suripto dan Ibu Nining yang cantik imut-imut. Ayo. Ayo artisku berdiri satu Mbak Asri Dwi Ayunda AMD Ahli Madya Kep Kebiduan. Jambualas kulit hijau gara-gara tadi malam kulit hijau mati lampu. Itu mi nggih bosku, ajeng kondur ndarakaken sugeng kondur, mugi-mugi kondur panjenengan tansah manggih rahayu kawilujengan. Ditujukan yang request Mbak Meni ditujukan kepada Bapak Ketua KPBN Nusantara Bapak Suripto dan diaturke. Spesial buat Bapak Suripto dan Ibu Nining. Ya. Oh iya lagu ini Pak Wiyana gak teko. Ya Pak Wiyana tak goleki rene yo. Esok-esok tak baleke. Kelingan jaman penake. Ya, kelingan. Jaman rekosone. Tenane. Tresno lan kasih sayange. Karep atiku pengen dadi bojone. Bojomu tak silie yen rapeno kok goleki. Sayange wis duwe bojo. Ora apa-apa nomor loro. Nanging aku wis kadung tresno. Salah sapa? Nelongso rasane ati. Karep atiku kepengin duweni. Kalista. Kalista campur sarinya Indonesia. Iya Mas Anta iya. Iya. Jambualas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo.
ada semut durung rondo aja direbut. Manis rasane najan jelas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno salah sapa nelongso rasane ngati karep atiku kepengin duweni New Kalista campur sarinya Indonesia. Jambu alas kulite itu sing dikakat wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Monggo Pak Suripto, Ketua KPBN Korwil Makassar. Jambu alas manis rasane senajan jelas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno salah sapa nelongso rasane ngati karep atiku kepengin duweni iki Pak Wiyono dikancani Pak Surip biar lenggah kene kancani sik kae Mas Suripto lenggah kene. Siap Pak Suripto monggo. Heeh iki ST Masmu dicepakke engko nyanyine apa le apal ndang. Si ya rada kempling ning Pak Suripto monggo lenggah rumiyin. Ayo Bapak pimpinan sik iki ben nyanyi salami. Monggo Bapak Paryono lagunya dulu. Monggo. Oh kuwi mikim ya. Nggih Bapak Suripto monggo kula atur lenggah bosku. Ayo Pak Wiyono digolekke nggon bose rasa mantuk riyin. Iki sedulure jikan ya gen ngantek engko rada jam-jam 2. Wong yani ya kukut kok pasar kok. Acara oh ya gone kecek ya engko kene sik sing abot sedulure sik kok ya lenggah kono sik dikancani Pak Wi. Ya apa kene jejer Mbak Eka dikancani rada rene lingguhe bosku iki. Ora apa-apa Mbak Nining wonge per kok. Mosok ya gur Mbak Nining wae ya ora jelas. Sampeyan ya rada dihibur ngono bosku. Sepurane Mbak Nining, memang ayu Mbak Nining ning mosok bendina mangan sayur kangkung terus. Uber ikan lele. Aman. Bercanda le. Bercanda Mbak Nining. Bose bojoku deloken kaya wong India. Ayune irunge nek guyu pipine dekek. Ngapunten. Jenengan jaga tenanan ampun cedak-cedak bose. Bose iki rada kucruk soalé. Niki rada celuthak. Uber ikan lele. Celuthak le. Aku anggere arep penyanyi ini dadi kucluk ya anak. Lagune apa izin pimpinan Bapak Paryono? Kabel met. Biasane Roro Jonggrang. Ya.
Ayo. Ibu-ibu yang mau request langsung saja. Mbak Lin. Sebentar Mbak Lin, yuk. Yuk. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmana waspadakno prajuritmu ayo goyang dong Bang Sambo. mula kowe dadi wanita Tobat kowe wanita keparan apa ora ngerti yen Bandung lanange jagalan putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji setiba Jaka Pendong aku terpi bebenah anak sewu sawangi kudu dadi iya congkrang yo kota turuti Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita boyongan Tobat kowe wanita keparan apa ora ngerti yen Bandung lanange jagan putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe adi setiba dawasa Roro jonggrang manut sonaku karwa Jaka Pendong aku terpi bebenah
Candi Sewu Borobudur. Sewengi kudu teki Ya congkrang njaluk muta turuti. Jaja jaja Iya. jaja Jalani sik Pak Sulis sagek teko bar wingko meneh. Monggo Mas Sulis kula aturi jumeneng ing mriki. Mas Sulis saking BTP lan ugi kalian Bapak Giato. Nggih, monggo. Mbak Ulin nanti habis ini ya jangan pulang dulu ya. Mau nyanyi lagunya apa nanti? Habis ini ya, coba yang jauh-jauh dulu. Habis ini Mbak Nia. Monggo Mas Giarto legah mriki cedak mriki. Monggo Mas Sulis. Ini yang punya BTP ya. Layang kangen ya. Dikoplo mondok Palanggam bosku. Sing penak piye monggo. Niki ampun dijoki terus Mas Rade wis anu Ibu. Artisku wis ngantek ngompol-ngompol kuwi kek liyane wae. Heeh yes, aja dikeki wae guys. Aku sing repot guran asli ngompol, aku sing ngetreke terus ping 3 iki ning kamar mandi. Ya. Layangmu, Mbak Menik sampun katur kalau wau jam 12 ditujukan kepada Bapak Ketua KPBN yaiku Bapak Suripto sampun gibarikingko pas wiyono meneh lagune Rondo Kempling. Umpama tanganku dadi suwiwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepiye maneh marga kahananku, wong ayu enteno tekaku.
durung angel merem. Masa sih? Rama itu sapa wong sing ora treno. Ora kepedho sawetara pengen weruh. Percaya aku kuat hatimu. Cahayu kenteno no tekaku. Percaya aku kuat hatimu. Cahayu kenteno no tekaku. Nggih, matur sembah nuwun Mas Lis. Oh, Mas Giarto. Oh, tambah Mas Sulis, tanduk alit. Nggih, napa? Niki Mbak Rini wau nggih pun pesen wisa tresna kalih mendem kangen. Mangke Mbak Ulin nggih sedaya saged kaaturaken. Napa tanduke alit? Nggih, niki Minangkani saking Mas Giarto, wakil. Bapak Giarto. Mewakili ditujukan kepada Ketua KPBN Korwil Nusantara Bapak Suripto dan Ibunda yang tercinta Mbak Nining. Ya, semoga selalu menemani kemanapun dia selalu berdua. Bagikan pinang di belakang rumah. Iya, iya, iya. Apa mau? Ubur-ubur ikan lele. Terus? Pasti mau kole. Ubur-ubur ikan lele. Masuk le. Oke. Yo. Cek, ayo mat dibanter ke nggonku. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Haji Sulio. Ngaturaken sugeng rawuh monggo. Kawula aturi lenggah ingkang kanthi sekeca. Biasanya duet karo Mas Giarto kok diwakili napa Robo? Ampun nyawur kata-kata boten sah. Boten sah. Boten ya lah 200, 300, 400, 500, 600.000 alhamdulillah.
Semoga lemah-lemah terus sing kuasa sing balas. Kebanjiran rezeki Ibu Nining. Wis ayu, piyayine apik, lomo. Tunggale nek ora kuwi tak peki bojo. Lah. Nyawure diomboli wae. Alhamdulillah. Tolong mohon dilihat saweran sudah hampir 3.200.000. Alhamdulillah iki angger ditanggap ngundangi bos-bos sawarane alhamdulillah. Iya, ini perhatian juga ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu sebentar lagi itu diselip bose. Diselip sama bose untuk beli cewek. Iya. Uber ikan lele. Sawaran kabur le. Pokoke engko penyanyiku nggon silit-silit nggo nyelindutke duit iki. Iya. Ubur-ubur ikan lele. Iya. Nyelempet le. Nyelempet. Iya, ora apa-apa. Wong barang-barang sing nyelempet kuwi malah ngentekke duit. Contone. Aja lali pawalingku. Engko lanjut Pak Pur njaluk lagu napa wae Pak tembang kangen. Ayo dilanjut ke tembang kangen bar iki nanti Ibu Rini juga lagu Wiso Tresno dan Mendem Kangen sudah nyawar 100.000 Ibu Rini. Aja lali. Yo. Oh. Langsung tebang kaman Pak Pur. Aku neh. Heeh. Ning rogah-rogah ora apa-apa gek rasa suwe-suwe nyawur ya. Wis sawar Pak Pur ya. Wis 100 ning sulit ya rogah-rogah wae kuwi wit mawar nyawur ning ora. Iya. Iki tembang kangen. Iki giling 2 kilo rantek. 2 kilo agak sepi. Ya. Heeh, yo. Mak Widya ora nderek to Mak Widya. Uga wonge lagi. Oh nek ra melu kok tak cedhakke kadi kancane engko. Ora nek bojone aman.
satpame ra melu ayo tembang kangen satset nyambut gawe gek gajian mulih gek turu kendangane dimainke. Ya. Oh, ya. Yo. Yo. Menangani pan mudhet saking pepunden kawula Bapak sampun paring rejeki dumateng kawula. Mugi-mugi dibales kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sayang
3 buah lagu berturut-turut 1 kaset iki. Ambekane ya ora mengkis-mengkis jek kuat jek enom marai. Ja luar biasa. Ya, kita turuti dulu lagunya Mbak Rini dari Warung Pojok Lampu Merah. Sudah mengasih rezeki 100 juga lagunya Wiso Trisno dulu. Ayo dinyanyikan artis kita satu berdiri. Disebut Mas Ri, Mbak Lina atau Mbak Eka dipersilahkan. Spesial lagunya Wiso Trisno dan teman-teman. Habis ini Mbak Ulin kita undang untuk maju ke depan bersama ibunda yang tercinta. Nggih niki bau panyuwun minangkane Ibu Bapak Pur sampun paring rezeki ugi 100.000. Mugi-mugi anggenipun badhe anggadhahi adicara sak mangke tanggal 12. Mugi-mugi dipun paringi lancar sedayanipun. Amin. Oh iki nalah tambah meneh rezeki alhamdulillah. Moga-moga dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilipat kali 70 kali per hari. Ya Sugeng Rawuh bosku Mas Setu bersatu. Selamat datang bosku Mas Setu. Ya Mas Parman suwun.
Nggih. Katur dhumateng Ibu Rini tesih setunggal monggo Mbak Lina mendem kangen diaturke karo Ibu Rini warung pojokan lampu merah. Ya sudah saya aturkan satu, ini masih satu, sudah masuk sawaran 100.000. Alhamdulillah. Lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Gua ora lokak nanging tambah kebak, ora utah nanging tambah utuh rezekine. Moga-moga ndang naik haji ke Mekah Al Mukarramah, mulih bangun omah sing megah. Amin. Wong sedekah ki dongane ngono kuwi. Oke. Mbak Ulin biasanya nyanyi sini. Habis ini Mbak Ulin. Elin. Oh Mas. Sini. Ayo. Antok nyanyi sik engko gampang. Sini. Habis ini Mbak Ulin. Nah, ini masih requestnya Ibu Rini. Oh iya. Iki Dit, uang rujak ini Mas Santo. Alah, 2 bungkus 50. Yang mau beli rujak di bawah pohon munggur di Jalan Andalas dipersilahkan. Bang Antok DRS. Dodol rujak surung. Ya. Ayo Mbak Lin digarap request dari Ibu Rini. Abot rasane nandang kangen ati mergo tresnoku sing tansah kelingan awan bengi mong bisa telpon marang sliramu gawe tombok kangen rinduku mergo adoh jarak sliramu.
sliramu gawe tombo kangen rinduku mergo adoh jarak sliramu mendem kangen jroning atiku. Oh ya. Spesial nasi kuning yang punya Pong Tiku. Tidak pernah jadi bintang, dibenci makin terang. Hahaha, uber ikan lele. Masih mau kole? Ha, ha. Amat. Mbak Sawi, sini Mbak. Iyo. Abang biru Lampu ning disco. Awak guru mas mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njaluk ditinggal siramu metra bisa turu adem tresno Ayo pasukan joget digoyang. Yo, untuk melepas lelah yang rewang-rewang, yang dijayengan dipersilakan berjoget. sapa sing setino kanggo wong liya sampai bawah asik yuk abang biru lampu ning disco awak guru mas mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njarwa katinggal sirahmu metra bisa turu adem tresno uga adem waktu hutah mikir butuhe mikir panjane njur saiki bingung atine telung dino mulih rono telung dino bali ning kene sing sedina kanggo sapa sing setino kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya jojo Nggih, matur sembah nuwun Mbak Sudah. Ulin ya. Oke, terima kasih. Saya undang langsung Bapak Haji Sulyo di spot Mas Ri. Nggih. Niki Mbak Menik ada request lagunya Warudoyong ngasih nyawer 300.000. Alhamdulillah Mbak Menik terima kasih banyak sekali nyawer 300.000 Warudoyong sebentar.
Oke, terima kasih khususnya kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi doa dan restu kepada kedua mempelai, insya Allah menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Monggo Bapak Haji niki Ibu Haji. Nggih. Nggih, pokoknya Mas Setu santai dulu. Baru bangun. Harus di mana? Alhamdulillah sudah punya sekretariat paguyuban namanya. Ondaya. Oh ya, yang maju paguyuban. Nggih. Iki jalukane Bu sapa Bu Rini. Tarungane kandhane ketoke kaya kasmaran. Oh nggih. Kasmaran iki wau nggih, pun. Kasmaran niku. Dadi kula tambahi kangene semu. Oh nggih. Monggo nggih katur dumateng Ibu Rini. Monggo diregengke lan gangke mriki Ibu Rini. Tadi sudah request 2 buah lagu. Kangene semu. Nggih kangene semu. Konjuk dumateng panipun Ibu Rini. Nggih, monggo Bu Sawi. Kediri diramekke yo. Yo. Beras kencur.
kowe ninggalke aku mrepes milih rasane ono batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg neng hulu tambah setunggal nggih. Niki manis niki. Nggih. Mbok maksud tuh tambah saya. Wau kan pun kerja bakti. Ngoten niku lho nggih, anggota teladan. Setunggal mawon. Thank
takoni Mbak Sawi nyanyi sik, Mbak. Timbangane ora diceluk ambek MC ini. Gak dibablaske nak kowe ra nyanyi. Wis. Bu Sawi. Bu Sawi, pun kula pun kalih. Mas Setu kok. Mas Setu. Jampi saya, lho. MC kok turu ae. Ayo Mbak Eka kancani ya, ini Mbak Menik juga lagunya Warudoyo. Sawaran sudah masuk. Nggih Pak Haji ampun kata-kata Pak Haji ulah. 200 300 400 alhamdulillah 400 Pak Haji. Terima kasih banyak Pak Adi, lemah-lemah terus sing kuasa sing bales. Moga-moga dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lara asmara ya. Lara asmara. Oke, habis ini Warudoyong request Mbak Meni 300.000 sudah masuk. Ayo Kak. Karek aku dhewe Kak iki Kak. Ayo ngadeg kabeh. Artis kan kita rame meriah. Wis sore. Yo, yo, ayo asli temani Mas Setu. Asik. Ayo. yang masuk. Aduh wong maneh. Solo tenane wong ayu. Dilongkah dibladek. Iya. Iya, undangane wis numpuk. Wis numpuk iki Dayak tok wis loro. Karek nyarutang tok Mas. Karek nyarutan balik. Ayo tinggal balik nih. Bersama campur sari Yu Kalista dipimpin oleh Bapak Bagjo. Aduh wong
Pasar campur sari murah ya menak. Murah penak. Nek disileh ya entuk ae. Entuk, sing penting sing nyilih Mas Setu Bersatu. Iya. Saiki mobile wis bali, omahe anyar, utange BRI lunas. Karek pikirane ayem. Ora usah buka pintu. Iya. Ya tambah kayak warung doyong request Mbak Meni diaturke. Matur suwun. Giliran. Oh iya. Giliran. Ayo baru doyong Mas Ri. Spesial buat Mbak Menu. Artisku berdiri semua. Yo. Soalnya nganggo parian. Dek tak tinggal turu maklur sawaraku rada mimpes iki, do dislendet engko. Waduh, aku ora turu berarti engko. Nglintet, Bos. Pokoke iki mau reneng. turu maklur kok kaya kempes sih. Penyanyimu karo Yogo soalnya jujur kabeh. penyanyi kuwi tukang nguntet kabeh aku ngantek judeg. Sing jujur Gur Sukiyem. Pokoke angger campur sari kalistaki wis pokoke ngeluh. Towe apa towe? Towe te ayu men towe. Ya kayak kesurupan ya kesurupan. Masangsang. Iki diewangi. Ayo baru doyong. Parikane sapa sing sak ayo bethekan kabeh iki. Pokoke nganggo sing semangat. Ya. Yo, kencang antuk. Hei, artisku berdiri semua. Nanti dibagi bersama sawaran. Jangan dundek yang penting. Terima kasih sawaran Mbak Menu 300.000. Warung doyong harganya 300. Yo. Iya. Sambo. Ayo parikane. Mano emprit ketipan arit barang njepit ngenteke duit. Yo. Dayang ning pinggir kali. Cepet pinter ngomong sing becik bisa nyantoni. Saiki Mbak Menik tak kon parikan, tak kakane mik iki sing gendho pinter parikan iki. Ayo, monggo Mbak Menik. Ayo. Trek momotep apa orang nganggo kuwi? Oh, liyane Mbak Lina. Liyane. Wis are etan omah oke sukete Lina mlumah kita jempone dayang mas dayang ben pinggir kali ayo mablang jalegak duwe sapa ora Mbak Meni ora iki kok Mbak Lina kok dislendrotke etan omah oke sukete Mbak Lina mlumah ketok jempol. Udu yae, udu kuwi. Aku ngerti. Udu yae. Sing penting udu yae. Ngerti titik nempel nggonku. Ora krasa. Arep petot Mbak Meni iki.
Saiki Mbak Lina parian genti ndang. Genti kancane aku. Yo Mbak, ayo sapa kancane ya? Ana sapi menek wit klopo rati penyanyi. Mundhak bongko. Asik. Waro dayang mas dayang ning perapatan. Ayo kinclong. Sik. Iya, heeh. Oh ngono sing marang. Sik. Kep. Kok sik. Kon ngomong dhewe. Ngatang-ngatang sedina ping 4 ayo sembahyang go sango akhirat. Astagfirullah. Dayang mas, dayang ning pinggir papat. Ayo mobleng penyanyi ayu ora tau omah. Regandeng momot tebu nek ra dijembreng ora mlaku. Wara-wara dayang ya mas, dayang ning pinggir kali. Ayo mobleng kawetan sata anteni. Ibu-ibu iki ora rusuh lho, Bu. Saiki sampean nganggo sepatu nek ora dijembreng ora mlebu. Tungkak kendang arep parian. Ya tukang kendang arek parikan ndang. Iki sing njaluk menik, njaluk lagu nek ya aneh-aneh to Nik, heeh. Nyo, mikir nek urung kono. Pun. Ya. Ubur-ubur ikan lele ketemu pisan kok ngokop lambe. Wara-wara dayang ya mas, dayang ning pinggir kali. Ayo mobleng kawetan sata anteni. Saiki tukange kendang, roki pinter parikan ora mosok agek kenal langsung ngokop lambe iki ora pareng. Lambene sapa? Nek si Sri ngitang-ngitang dina ping 4, Masya Allah. Nah, main domino di siang pentol, bojo loro rebutan kondalan. Wara-wara dayang mas, Pinggir kali ayu moblong jebule ora payu rapi. Ijek neh berangkat tarian meneh. Iki sing ngejob 300.000 lho lagu iki. apa sih? Apa Mbak Sawi? Kretek diental-ental rasane entar ora isa Yang aneng pinggir kali ayu denok deblong ora suwe ya payu rapi. Apa meneh? Ayo kok Gur dintol-entol krasa penak merek merem piye iki mau, Ndang. Apa neh Mbak Siwi? Engko salah pegang kon. Oh kentol iya. Kukira pentol bae pentol pistol. Ya pistol dikira pentil. Lah dek kok rembukan tol-tol ya ngene. Nah. Apa? Apa neh? Saiki Mbak Lina, ayo. Tukang son. Wis, tukang syuting. Ada tukang syuting enggak ada? Tukang son. Tukang son? Selamat. Mas Samsam. Mas Samsam, Mas Sumarsam. Ndang. Lewi gayange yasinan kok mbok kon parian. Aku ya betina yasinan wayah wayah nyanyi-nyanyi wayah mendem ya mendem wong. Wayah ngono kok dikatke karo agama. Ayo. Oh wakilke bojomu. Ayo. Si jingkas ayo Mbak Meni. Iya. Ayo nyangke ngember kiwanengen ya iso. Ayo, heeh.
Kamu yang iki nek. Nyangke ngember ngiwonengen. Oh iya. Yo. Wah. Saiki Mbak Sawi tak timbali nyanyi. Matur suwun Mbak Menik to sawerokeh men 300.000. Muga-muga rezekimu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala sing maringi Pake. Matur suwun Pak nggih. Muga-muga berkah barokah. Oh pacarmu. Ya ora apa-apa to ni kok cek pacaran wae. Marai kepengin wae iki yo. Ya. Oh pare menake melek merem. Oh iya. Seragenke ya apa lagumu? Seragenke yo. Sing kayang kena joget. Bojone Mas Dadi lali janjine ayo Mbak Widya nyanyi sama Pak Sambo Bapak Polisi. Habis itu 2 lagu baru sholat asar. Spesial buat Ibu Ketua SHTRAT Kota Makassar, cabang juga Makassar, pusat di Madiun, Sulawesi Selatan. Lali janjine. Moga Pak Pimpinan Bapak Paryono. Lali janjine sik terus podang kuning ya. Apa podang kuning? Ya podang kuning ayahnya. Moga Bapak buat Bapak Ketua SHTRAT Kota Makassar. Rokok Kang Mas Sudadi. Podang kuning tur tigan seneng. Joget bosku. Ayo Mbak Lena. Podang kuning dhewe. Kegancangan tak ringgit.
Ya untuk sementara istirahat mengingat waktu asyar sudah memanggil kita.
Siksa tutus. Oke, pada Bapak Ibu hadirin tamu yang berbahagia, karena waktu surat asar sudah selesai dengan khidmat acara campur seri akan kita lanjutkan kembali masih bersama muksnya Indonesia New Kalista. Langsung saja lali janji. Mas itu, apa lagunya Pak Parmi dulu? Mau Ibu Rini Liane tadi Wisotresno Ibu Rini sudah saya kasih, yang lain Mbak lali janji dulu, Mas itu dulu, ayo. Nyonggo. Iki lagu lawas telingsingan, ayo Mbak Lina ya. Telingsingan, Mbak. Ayo, ben penyanyi sing nyanyi, aja Mas Setu terus. Ayo Mbak Lina telingsingan, Mas Ri kudu iso, ayo. Ayo Mbak Lina, biasane diparani ngoyo-ngoyo ngono kae lho jarene ngono kae lho pasti iso penyanyi profesional ya. Ayo jarene Mbak Parmi telingsingan goleki Mas Setu telingsingan ning kawasan ternyata wis pindah ning Pajayang. Ayo duwe tuku omah ora dinggoni rugi. Heeh. Saiki urip sing digoleki apa? Wis kecukupan, ayo. Ayo tak rungokne lagune Mbak Lina telingsingan. Heeh. Iya rene kok ben disangoni Bu Parmi, iya. Ora sah. Aku arep ngrungokne suaramu. Soale lagu iki suwe ora diunekne bosku, Bang Jo. Apa iki sak lagu sik ge ora bali ya? Matur nuwun, alah Mbak Meni ngakon iki. Mister Mendem, Mas. Wah, yo. Yo. Karo Mbak Sawi. Monggo. Ayo. Rene, Mbak. Ya, Mbak. Iya, minter-minter kayak joget kabeh kan gayeng. Oleh-oleh patalasan gua iki lho. Wit mau nunggu iki arep tak timbali lali ya, tak sepurane sik Mas Setu ya, ngenteni ya. Yo Mas Bari. Bar iki kok telingsingan. Yo Mbak Sawi. Mbak Sawi. Ya Mbak Sawi maju. Ha iki Mas Giyanto meriahke wit mau nunggu kok. Ayo ndang. Mbak Sawi. Yo. Yo Mbak Lina. Mbak Lina. Ya. Ayo Pak Meni. Ayo. Apa iya? Aku wis matur mention omongan ngelantur. Tenan Mbak. Wis tak aturi yen padha bareng kelali. Iya bener. Ayo Mbak Meni. Banjur ngunjuk Iya Mbak Meni. sampeyan dadi nekon. Ora tak gagas sing sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Semuna muni nuturi kaya kiai. Kita kewae nggon lan sorte.
ora, Mbak. Iya, iya. Wis ora. Hei, ora tanggep. Agas penting sesuk tuku beras. Ora tanggep penting anak bojo wareng. Kemuna-muni nuturi koyo kiai. Dosa dhewe. Grido. Lali janjine Mbak Sawi. Lali janjine. Imboh. Oleh-oleh nang gua opo? Kepenaan ki engke gak sida mulih. Lah iya. Jan musike Mas Jo penak saiki.
Oh, saiki ning gua to. Oh, tak kena ndang tambah neh ora apa-apa. Tak kei bonus yo. Saiki Mas Setu bersatu monggo. Ayo Jenglina ya. Telingsingan. Ayo telingsingan Mas Ria. Suwe ora dinyanyekne iki. Ayo Jeng maju ya. Tak rungokne suaramu. Iya Mas Setu bersatu. Iya, Mas Setu Dayak ya mung satu kok. Spesial buat Mas Setu bersatu. Asik. Ngadeg deng. Ayo digoyang. Menajeng lagu suwe ya. Masuk. Telingsingan kok iso lali. Aku ya melu telingsingan oh Mas. Heeh. Lah suwe ra dinyanyekne dadi telingsingan. Ya. Marai saiki Mas Setu bersatu. Heeh. Bersatu karo mbok wedok. Iya. Ayo apa-apa sing penting dicukupi aku wis manut. Dek iki apa pisan? Bisa sedelone bali kok ya. Senengane buka pintu. Ayo. Bareng sampun pepanggihan. Asik. Nyatane jerlolo atine. Nganti waktu berpisah. Nyatane jer padha tresnane. Ya menayu Jeng. Iya Mas. Danelok Kalista. Ayo masuk. Ditarani ngoyong-ngoyong. Jarene wong wis makan kerja. Dienteni ngoyong-ngoyong. Jarene kowe teko kono. Masuk. Ya, dilanjut terus. Ayo dilanjut.
lajeng ya bareng seperempat panggilan nyangatani jur lolong atine nganti waktu perpisahan nyangatani jur lolong atine Ayo napa meneh Mbak Parmi. Apa? Ya wis bolo udan kangen. Ya. Nggih sing lanang ki sing wedok ngono. Oh ya turuti gen seneng atine. Sangoni. Iki agak sepi Mbak Lina dodol tapi engko ya dirogohke tase Mbak Parmi kok sabar. Dek enek lagu dan kangen iki aku ya agek krungu iki. Oh sragenan ya turuti. Iki kok ya angel men lagu iku dan kangen bantu tap-tap langku engko disepil karo Bang Randy ya. Ganti sekti ya? Ganti sekti. Ya sekti. Penyanyine gak iso. Nggo PR sik ning omah. Ibu pulang ya? Ya. Sawangan rembulan kai semuna nyawang aku roh kowe oh sayang yakin lo wis ora suwe sesandingan aku jejer kowe senadyan waktu ora
Monggo Bang Redi yang punya seni tari rumah pengantin dipersilahkan untuk maju ke depan. Ayo lagunya apa Bang Redi? Spesial buat Pak Deku, Pak De Samsang. Mumpun diparingi job. Kundur. Sangone, urut disangoni. Rene. Satu dua, cek. Ya, Bu Ibu. Kita asoy. Spesial buat Bos Jolekot dan Pak De Samsang beserta Budi Sawi. Joget kita joget asal rame-rame yo. Sumipit angin ratri tansah angenteni
Rate Lole minta ketun ke pati-pati tapi belum digarap yang lain. Rate Lole, Tole temanku yang di Cendrawasih ini, tapi belum ada ketun ke pati-pati yang lain. Ya dia mau nyumbang lagu lagi dipersilakan. Bang Rondi mau nyanyi lagi Rondi, enggak apa-apa. Siapa baik mau menyumbang lagu dipersilakan? Masih ada waktu, saya kasih kesempatan. Dadut nasional Jawa, Boges, Makassar. Ayo lagu Makassar satu. Itan Ribolo. Ya. Spesial buat adik-adikku yang tepuk tangan. Bisa menyanyi Itan Ribolo. Rate Lole diganti lagunya bosku, ini belum digarap artisku. Ya Pak Eka. Pulang terselitau
Oke, terima kasih. Berakhirnya lagu Itanang Iton Ribolo kita akhiri dulu pertemuan kita. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih khususnya kepada lingkungan masyarakat RT RW, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan juga dari Bapak Babinsa dan juga Bapak Bimas dan keamanan sobat. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih dan kepada keluarga besar Ibu Ngadinem. Saya akhiri dulu bila kembali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.